ku iki dilairake ora dadi jalma ingkang sudra nanging aku lair soko wiji sejati tedhak turuning nalendro utawa adipati ya kanjeng rama adipati pusponegara ing pura kencana nanging wis mena tanpa alesan yen aku banjur tumindak sumongas songaran ati kang atiku ngadiku no ngguguh sakarepku dhewe ora ora watak purnomo duwe lagok-lagan lagak-lagon lagian ingkang kaya mangkono kepara yento aku iki nadyan wis linaerake dadi manungsa ingkang duweni derajat lan pangkat nanging aku bakal nresnani sopo wae soma samaning dumadi aja nganti aku kuwi kumawasa sapa sira sapa ingsun besuk mbok menawa Gusti Kang Maha paring kabecjan kelawan aku rek ning aku iki putra adipati mbok menawa aku bisa ngembat pusara ning praja adipati sing kumawula sing tresna marang para kawula kabeh aku iki Lina rake ora ijen nanging aku duwe adi, duwe kadang. Kembar ya kuwi Dimas Kastawa, Purnomo lan Kastawa. Nek nah, sing karo mangsaku mengko sing bakal nglintir Dipaten Pura Kendal. Ora bisa. Aku. Purnomo. Lho, kowe mau nyebut yen to aku adimu. Loh. Loh. Loh, hmm. Lho. Lah ya bener to Dimas. Hmm? Aku ora trimo yen kowe nyebut aku Dimas. Mergo akura ra rumangsa dadi adhimu. Sek to Kastawa, piye kok ora tau mirengake critane Kanjeng Rama. Nadyanto Siakti utawa Kastawa pun Kakang iki lahir kembar bareng, nanging sing lahir luwih dhisik kuwi pun Kakang, aku Sipurnomo. Ora perkara kowe lahir dhisik terus dadi tua. rumangsa tuwa. Mergo sing lahir dhisik kuwi malah luwih enom. Sing luweh tuwa kuwi sing keri. Ngosek ta, kok sik ta kok nalarmu ki piye, Dok? Ning endi-endi sing lahir luweh dhisik kuwi mesti sing tuwa ta ya? Apa kuwi ngerti Purnomo? Apa? Ana unen-unen, yen unen. sing lahir dhisik kuwi sing enom. Merga lahir keri kuwi tuwa, kuwi nderekke sing enom. <laughs> ya wis ngono ya kena. Ngono ya. Ora perkara ngono ya kena, nyatane ngono kok. Nah ngene Kastawa. Piye Purnomo? Lah kowe kepengin dadi tuwa iki sebabmu apa? Hm. Kowe mau ngarep kando yen kowe pengin nglintir kawibawane Kanjeng Rama Dipati. Kudune sing nglintir kawibawan kuwi dudu kowe ning aku, mergo aku rumangsa luwih tuwa. Kok sik ta? Mbok yo sapa wae kowe takonana sentana nara praja para kawula salah slagammu kuwi kaya bocah cilik ngerti apa ora? Hm. Kok iso bocah cilik. Ibarate kowe kuwi ora ngerti sapa, sitoro ngerti tata krama. Lha kok ngono kepengin dadi pandeganing prajak kepengin dadi hati-pati, ya gelo. Nek cacahanku kaya ngene mesti kawula ra padha wedi, ora ana sing wani. Nek nek kaya kowe bocah klemar-klemer ora duwe uni dadi adipati ya mung disepelekke karo kawula-kawula cilik. Malah dibogo sok balen. Saumpama ing mengkono pun kakang, ya wis kena nyebut kakang ya ora apa-apa. Purnomo sing dadi adipati. mok menawa aku malah bisa tresnani para kawula kanthi cara wicaksana ora sapa sira sapa ingsun ora perlu wong diwedeni ora perlu aku diwedeni ning kabeh kuwi padha sumuyut kemarang aku la kosok balen kowe bocah urung ngerti apa-apa kowe namu wae urung jangkep lho kowe isa kandhae tak urung urung isa apa-apa ning nyatane kawula ing kadipaten kuwi ya akeh sing sumuyut marang aku padha wedi karo aku. Hmm. Bola-bali sing mbok gedhokake mung wedine. Bakune orang ngono. Yen kowe iki pengen dadi adipati, kowe kudu bisa malah mengku para kawula kanthi cara sing becik, kan cara tresna. Mergo aku rumangsa luwih tuwa. Neng babakan iki sing luwih tuwa kuwi Kastawa Dudu Purnama. Purnama luwih Kastawa. Purnama. Kastawa. Purnomo. kastawa. kastawa. Lho.. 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 Iki.. Iki lu? Iki.. Bocah luruh.. Pada.. Padudun.. Iki.. Ncen.. Ncen.. Anura karu-karuan.. Eki.. Hei.. Aso.. Meromoh.. Jauh-jauh.. Meromoh.. Nih.. Nih ku ajar-ajar sampean.. Lu.. Malah lu tuh.. Uang Aku ki ora ngerti apa-apa e Aku kira ngerti Soko kaduhan mirsani nggonmu mau sak pejagong rasane pun rama iki ayem liren ngono sliramu sak loron bisa kanggo tepa kabeh para warga yen ta putra adipati muno pancene dadi tepa teladan nggih yeah, menika lho ora padudon suk su Encen-encengan ruket ngantingin deki. Lagi meneku putra dalem pun kastawa meneku loromo. Kulomno babar pisan pun... boten disi imno boten. Atos-atos menikalan kastawa meneku ni nyatani pun piyamba ibu ni kang rumiin. Orang disi di ini yang jalani <laughs> perkara kok pun Perkara singti. Kan dani sing luwe tuwoki aku, aku dudukowe. Aku. Aku. Sing lahir diseki sopo aku pokowe. Aku ngiringke sing luwes dhisik. Oh. Kok sik tok Iki mau jane rebutan apa? Yen bondo dunya iso didum sing adil. Ning kok sajake kok ora pati cetok sing diropok. Kepara watur. Hmm? Piye? Kula menika minangka jering putra dalem. Iya, rak nggih gadah panjengka. Mestine mau... ngono, nanging udara sopi Mbak rembakan. kalian jasat kula menika kados pundi ing tembenipun ing mangkenipun Rama hmm. rehening kula romasi minangka putra dalam Kanjeng Rama Adipati Puspanegara hmm. pramila menawi wonten kabegjaning manah kula jiwa raga kula mesti dipun mangke ing nglintir kadipaten lho rak kula to Rama sa niku nggih gemangsa lho Rama menika nun papunten monggo nek nglintir kadipaten dados adipati menika rak kudunipun kedhaipun ingkang langkung tuwa rak ngaten iya yeah. aku lah kali, pur nomor gak, tu aku lah aku kaya, gak gas ke orang kok malah dadi melu bingung aku malah pilih bingung coba, saat ini kau minta orang ibu, rumah ini yang lahir rumah ini gak aku ibu kose, kose aku kaya, gak ada yang paling tahu yang bapak korek tak kona bapakmu to wong sing ngerti ke, yuk ramahmu lah orang sing pas gak lairan ki kira ramahmu lah, ger aku kaya, mian kira kong gawain, no, karpes, ndisek, no, kira mudeng kok no. Atau Atau mas kok itu. ngaten lho kok isih ra mudeng lah mbuh ngerti-ngerti ya heeh ngono kok mbokmu iki lho lah kedhaipmu iki oh sing tuwa kastawa sing enom kuwi purnama ra ngono ah, purnama sing enom kastawa lho sik rikala kowe kuwi lahir aku lagi nyedhak ibumu ana ngerti-ngerti ki mok pyuk neng raiko Menapa menapa jupure ngerti kok ano, banyu neng rai aku nyingkir, sirku yo nyedak. Wong ibumu iki uh, nganggo sambat-jambat. Bareng tak cedaki, tak gujungi, tanganku dicokot, lho. Rak yo kurang gawean to Oh napa nggih kowe iki ya lali. Lah wong kan kulun jeng lahirke we rasane alah-alah wis ora etuk ngeden sik. Lah kepiye kowe arep metu kok ora etuk ngeden? Lah iki kepiye kula nggih ngoten to. Tapi ngerti nek biyen ki ngertos, ngertos, ngertos menawi kula kan garpin niku kembar. Nggih to. Lajeng kan sampeyan niku kula kan nenggani mengke Kang Brodol dhisik niku Kang Pundi. Lah, kuwi isirku ki arep tak bethot ya, Yan. Lah yoten. Et sik Supaya wadipu, nggak di betot. Lha terus mancal aku mah. Lha langsung engkang medar ya? Engkang medar disa, engkang siapa? Engkang medarin, kulo. Lha gitu Aku ya lali. Lha pripon toh. Apong ini? Jangan nek kiro-kiro kok... podo rebutan, gaweneh ngunupi. Lho, lho, lho. Langga jangka nah, ini pung... Pung... Saru, pun biasa rujuk. Langga langga ini pun entah kok malah gawen menentuk. Ya timbangan ini orang luar rada, ceng-cengan-cenganku ya. Orang luar orangku yang cilik, cilik-cilik aneh ya. anu mawon setrimawon mboten eh? rewel ngaten niki eh, nek nek wedok ki ngiwoh peneng ento nek wis kados sing anu ngurek oh iki ibu senengane kuwi terus ah jane niku kula ya percaya piye upamane sing tuwa ki purnama utawa kastawa niku ya ora percaya kula niku kok ora so, percaya dijitonton saka dedeke niku lho kanjeng rama dhuwur ya cendhek ete ibu nggih ngoten lah kula kali purnomo lho dedeke dhuwur terus aku karo purnomo ki turun sapa piye yeah, nek ngene iki aja <tuk> <tuk> <Loh, tuk> ngono nggih lha aja ngono pripun lah kaya mengko yen ramamu ki terus terus dadi curiga karo kanjeng ibu lho kok ya bener ya neng kok ay... bener iku kowe sing ngakon iki kok monggo purnomo irunge mbangil hmm lah niki Ora, tegese kuwi eh, blongkang semende. Kang Mas kok nggih pesek to? Hmm? Lha kok, kok saged mancung-mancung to Kang Mas. Coba kira-kira nek iki peseknu dituk ning ngono sik dhisik sing <coughs> Guzu. Kok saged to? Nyidame eh? napa to riyen? Kuwi rikala wis lair, ya to. Arak sirahe dhisik. Lah bareng leh ku nulungi njut tak gantung. Dadi tak jantur ngono, saben esuk lha terus dadi luwih gede. Luwes diwar. Oh, kata. Jadi, kira-kira... Tengger, gara-gara rasa rebutan tua, rasa rebutan nama. Rasa tua kisah kok. aku kira mau genah ke. Ki bapak ibu dewa kisah piyeh toko. Aku kira mau genah ke kok. Ya, genah tengger. Lah, banjir anaknya e siapa nolo. Tegeseh, seng tua kula tau. Lah, kuwi. Seng tua kia aku. Iki meneh. Kripon, iki kangmas. Ura, toh. Yoke, wong nom ke manut karo wong tua, wong nom ke toh. Pis ngaku nom ngono lho ora oh, iso eh aja rebutan tuwa tuwa ki ngenteni metune nyawa ngono lah sepuh ah, asepe apuh hmm. ngerti to nah yeah. nek kowe rebutan tuwa sing tuwa aku lho iki lho mas samu benten rama menika menawi sinten ingkang sepuh ingkang tua menika ing bathi gumantos adipati wonten lintir kalengan nah, keprabon mboten mboten hmm. Ntening matur nanyawa. Oh sik enam sik Joko Tingting jare wetune e, nyawa. E, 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 so. Aku kuwi percaya. Dileng-eling riyen ingkang medal dhisik Kang Pundi. Ng apa nganu? Apa dilebok neneh ngono-ngono kira-kira piye? Lah ki sedeng to Kang niku kok nggih lho kok dilebokke. Ora sedeng kuwi mau. Lah dilebokke teng Pundi? Yo neng gone bu ngono kana kaya ngapa ngono lho. Nggih. Ning bidane mati iki. Lha nggih. pun temtu. Kowe iki mbek ora sah rebutan. Mengko yen wis titi wancine. Jeneng sira bisa ngelintir ke prabon nglenggah ing dampar pura kencana, awit berkahing Gusti Kang Akarya Jagat mesti ana dalan. Nggih leres. I dalan. Ning ora pengin ngertos. Piye? Ombesuke sing dadi Adipati kuwi sing ngenteni Kastawa. Nah, Purnomo. Kastowo. Eh, Purnomo. Kastowo. Eh, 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 oh, kok ora mesakne bapakmu nek ngene. <laughs> Alah-alah, sampur-sampur. Sing marahi brindilingi ngene iki ya mung loro iki lho. Nganti ngene iki Gagas anak loro do padu ngono kuwi. Heh, kok kula sing ajeng dianu. Napa jenengipun anak kembar yang ngaten menika to Rama. kembar bareng kembar saniki bingung. Sirku ya ndang wis ngono ning kira-kira. pripun? Marah geger ya. Mila ndang wis niku dipun tentokaken ingkang Gumanti Adipati menika kula Napa Purnomo ngaten mawon. Kastawa Adipati. Jan kuwe bocah loro ora kena dikandhani wong tuwa. Kira-kira kowe duwe kekarpan, sing merengkang karo Rama. Dhasbeuti ta Rama menika. Wong kan tumtengtokaken menika ing eh, dados mangke kula napa kula ngaten kok angel ang ta Rama? Ora. Kowe langkui, kowe. Purnama lan yang kira-kira kau -kira bakal mbedo kalani apa kau tidak mengerti ini ramam kau mengerti apa itu ini kamu? iya, aku mengerti kau kira-kira kau badal ayo bapakmu orang sulap nar-nar dengan kuasa kloron aku tidak mengerti badal kamu namun kau cekani pun tidak harus berhenti cekani pun, cekani oh, bakal menentukan jenk ora kok kandhani opo becek kok weh lha lha pripun to jenengan niku kok nggih dadak ngaget duka-duka ngaten iki lho kleru alon-alon kaget niki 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 diaturi kowe iki nek mlebokne kaya biasane kek Nglebokne iki nek alon-alon cah-cah reneng kae kok kepena. ya kepenak. Lah kula alon niku mboten eh, sabar, mboten eh, eh. sabar. Lah jeneng menika kados pundi? Putra kados. Kok apa urung kok? Niki sampur mlebu nanging putra jenengan nika lho. Mlebu gak krasa. <Sii> alon-alon. Kastawa kalih Purnomo. Kastawa kalih Purnomo, Kang Mas. Tidak, tidak. Sekarang bucahan luar, di aku sesu melu sopo. Tidak, wong jenengan jangan aku datang-datang, aku, aku nesu-nesu. Aku tidak. Aku tidak suka-suka dengan luar. Aku tidak anak. Aku tidak ingin tua. Aku tidak ingin tua. Aku tidak ingin mati. Kau tidak ingin lari. Kau tidak Karepku ki engko nek kowe wis ora ana njut aku urip dhewe anake do lunga ora ya. Kula keri lalala, tenan to. Monto. Fonto. Fonto Kang Mas sampun ngono. Maksa aku gilir bareng anak-anak <coughs> enek oleh Kesempatan Kaya kelingan zaman Pripa nikah Kaleh <coughs> Kastowo Kang Mas Anakku Purnomo oh. Kastowo Purnomo Bali oleh Bali oleh bapak ngen kowe kowe sing bakal ngilinte kepraput aja te garo bapak ye ulung kasto pripo kowe nang omah wae kowe omah kula mboten nang aku tak goleki anakku menawi dereng kepanggih kastawa kala purnomo ampun kondur luh Gepiu padi ngantos ngantos ketemu nggih. Ih jok ning aku sangune ring ku keri. Mboten sang rokok. Ora ento. Mboten nangsal. Ih jok kok bakok Ngantos-ngantos nggih. Selak adoh tak tutupane. Eh eh. Lah pia to nger ger. Sipi ya, renek bucah loroyo sepi omay, kek kepi para perjurit kaya dengaran ya, yang ini dorong sebo ini kaya dong nengen tita sami kegeladen nonton alun-alun si sekit ah ora disiplin wah jan ya mumpung dah durung ada aku ada ngomong-ngomong karo kowe monggo monggo Ya, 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 ya. Wah, kraton apike kaya ngene lho. Wah, iki jan mau sing nata iki piye ngono. Kowe kongkonan prajurit kenapa piye to? Nata kursi kok maju-maju ngene iki nggo kanjeng adipati lenggah kejengkang lak ya. Lah napa dipindah riyen? Eh dipindah. Radha mundur ora toh. Pati iki aku malah kongkonan kuwi. La la pati iki cek sak ngisore tumenggung. Ora wong tuwa tak bleki botol ngono. Nyatane Angger kuwe matur karo Jung Adipati, iya ora digugu. Nek nek sing ngomong aku, abang-abang ijo-ijo. Ayo Beda. Yun pangapunten lho menika. Ya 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 ya. Eh, muntur-muntur to. Muntur. Wala la la la. Wala iki pateh kentir nek iki. Ben rada bombo Lah ning seban ki madhep rono konvensional. Ora perkara konvensional. Sen bayar larang-larang kok mung kon kuping. nyawang kuping. Disalangka kana pas tengah durung. Eh. Ku malah gegeblak. Aja mundur, mundur. mundur banget. Hop. Nah. Sesuk pangkatmu tak undake. Lah dadi apa? Wong patih iki pentok kok. Wong Uang... dadi asistenku. Eh eh eh. Piye e. ta iki? Nek patih Wih mweng kon ngurusi perjurit, nampa laporannya perjurit-perjurit, iya tak? Neng nek asisten nek, weng kok tunjangannya roda munda sidik? Alah, ora, ora butuh. Ora butuh munda pangkat. Kalau oh, dati gede balemu rugi. rugine nek? Apa? Rugi nek, ngak ngerti. Nanti kaya cok bakal, rugi. Loh, weng gak jenya wang kesingnya. Buat tonton, jenengan ini ku Piye, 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 piye? Kahanan lagi koyo ngene iki mbok yo blonjo, prajurit-prajurit iki sing akeh. Aku ki matur karo Anjeng Dipati, bab blonjo. Iya ta, blonjo prajurit-prajurit. Iya. Wis tak kon ngundhaki, wis tak kon nerapel. Loh, Kanjeng Adipati wis ngendiko iya kok ning kok mudhun tekan prajurit-prajurit tak takoni kok isih padha mlayune ning ndi? Wah, patese ra mudeng ra pelan. kok isih padha itungane kok isih padha. Mengko nek prajurit duwe jasa, oh. Mente, Ay, ya ra pelane keke Menteni. Ah iya ta nek mung biasa tok mundake apa? Lah monggo pajak-pajak kabeh mundak kok blonco prajurit ora ono sing mundak. Awaton nah, sregep berjasa mundak. Kurang berjasa, tapi Nadianto perjuritnya orang kaya tak nyambut gawe nih. Nah. Neng di sawang Kadipaten lia uh, Kadipaten kono kaya perjuritnya sekti-sekti. Wah, sekti. uh, nyambut gawe. Tadi mau lagi kondang kenapa uh, wes nyambut gawe? Ya, garipati ya yang Oh, tadi uh, mergo didianmu. Nggak buatan. Ya lah, sebabnya? Lah kalau didik, neng ngeyel, padahal bahaya. Ya mergo... Bocah-bocahan itu sudah teman aku, ini gawainya dewe-dewen itu. Oh, tegeseh itu sudah sadar diri. Haa, nah, ngerti nih. Ngerti, ini ngabdi ini kadipaten, ini memang kudu paham, rajin. Yang paham apa itu? Kacau kadipaten, yang paham apa itu? Oh, rasanya cak, cak, aku itu menggong kok malah. Bosok. Oh, kok tidak-tidak menjaluk ngapuro. Menjaluk ngapuro kira ya mau-mau. Yang paham apa itu Ya ya, ya ya wesh, kakapuro. ku nek aneh temenggung keketok gulune lho. Ya ra aneh. Wong kanjeng adipati iki nek ora ana aku iki kok iso ta memerintah? Lah nek terus mm. piye? Lho, umpama ne kanjeng adipati yeah. yeah, iki ora ana dora wicara. Iya, iya ta. Dheweke iki ora bakal diajeni karo iso apa-apa. Ora iso apa-apa tenan kuwi. Wo, apa meneh? Apa meneh uh, nek wis minggu ngene iki ra ketok bagus ta? mah ku terung niku Niku lho pate sampean niku usah aku lho Paman wonten timbaran dawuh aku wong bodho kalah pinter karo demange duraja Lah well, nggih mboten atipati ki iso diperintah dadi ketoke aku ki adipati ning aku kalah dhur kalah pengalaman kalah kalah pinter kalah kalah dhuwur pengalamane kalah pinter nggon ngelmune hmm. mergo nek ora ngono ora bakal dadi adipati lho iki gek empen apa lho nggih lha kula mangertos nah. nah iso dadi adipati iki mergo jasaku oh Kulo yen kowe ora pengin munggah pangkat to? Sampun kula sampun terima, kula lo sampun. Terima. Nek perlu adipati ora apa-apa. Mboten, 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 mboten. boten-boten boten. Lah mau kepengin. Boten. Loh, aku malah dadi demang ora apa-apa kok. Loh. Nggih oh. ampun ngoten to, Om. Lho kok Om iki kan adipati kok Om. Jare aku ki lho pamane. Jare apa pois? Oh. Ning nggon babulung lan kabejan bejan ...bejolan lan pulung niku tetep tengah ngajeng adipati. Nyatane sing dipilih dadi putra mantu nggih jenengan dalem ngene wis sawetara aku jane kepengin jagongan ngene iki wah lha mbok nggih anu kowe kowe lunga ora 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 lho nggih oh mboten pati yudha oh, oh iya iya tetep ana iya. kene iya. meneng meneng sing tak pikir kiki wong um, jadi impen iki ora mung um, kembange wong turu nggih ya to impen niku enten telung perkara kok apa Titi Yoni, Puspo Puspa Tajem mm -mm. Nek ngimpinnya rada sore, ngetennya sakit sinebat Titi Yoni, Nek tengah wengi Gondoyoni. Yoni Nek, pun para esok, ini Puspa Tajem Puspa Tajem Ini ada capen mesti kelakon Lah aku Nek lo gak bikin ngimpin, ngetern aku gak kuali tenan Kuali ya biya? Atau abang metu ireng. Iki lagi rame loh Orang kenal Lagi rame. Mula kelolak matur wingi. Yeah. Wingi niku mboten kok dina wingi ning wingi taun wingi nggih saged ora beda kaya kadrajating manungsa. Manungsa iku yeah. ana derajate. Kasinungan badane, kasinungan kebagusane, leres kasinungan kondange. Nah, nah. rumakno-rumakno sok mbek nek dadi adipati ngono yeah. iki. Yeah. Yeah. Nanging kabeh kuwi mau ojo nganti awake dhewe jare lali. Okay. Nggih. Lah ngene, kudu eling lan waspada. Kudu eling lan waspada. Ning ana oh no, penemu liya. Sinten wis etuk gondange? Nggih, tak pindah mriku. Yo. Nek wis etuk gondange, nggih. Etuk bagusé, etuk terus entuk sugihé. Pun kadrajatan, pangkat. Kuwi hmm. upomo. upama kowe gembang, nggih. Yo. Waya mayung rumuk ana te. Nggih nggih nggih. bali. Nengki, ini ngerti -ngerti, Allah, Upomol, ya, ning iki iki sak durunge tekan ngendi-ngendi nek neng apa-apa kowe lho, ala tenang. Upomo ya, kula kok nek wong lanang duwe bojo meneh ki ra umum. Lumrah ta? Lumrah ta ya? Lumrah ta. Padha karo ngamal. Ya ta? Nggene ngali kawontenanipun rumiyin. Donya menika wontenipun jalur kalian istri. Nah, nek enek eh, wong keserakat. Tapi carane ngopeni, openi. Mula nek upama meneh ngono rak ya. Wong Upami derajate itu menggung, nggih mboten. Pas nek sing jenenge adipati gadah garwa saking siji langkung kuncora lan maneh miturut piyayi akeh cerita. doso okay. crita. Nggih. Eh, wong lanang kuwi bojone luwih saka siji, kuwi bakal kluhur derajate. Wibawa, wibawa. Lah ya ngono ta, Teh? Nek piye? Piye? 1000 Kanjeng Adipati. Kuwi tur pamanggih kula menika nggih mboten leres namung ngatenke mawon. Kok ora bener piye to? Sak tak sik ta. Kok ora bener iki piye? Dipenakke sik. Ha iki. Menika nggih kathah dipun pirsani malih. sarai pun. loh, kok dadak takon sejarah? Loh, sing iya. penting rek iso nyukupi, nyukupi ngopeni ngayani. Nah. nah. Kanjeng adipati nek kan jejering adipati nggih. He hmm, he hmm, hmm. Wanci-wanci wonten Kadipaten Sanes sing kang bathing geccak perang nika menawi umpami garwanipun 8. Salah. Lho, kesel. Nah, kesel. kesel. Wek kleru, nek garwane 8 kuwi ndongake kabeh. Nah. Tujuane yen perang ben menang, ben, ben menang Tur meneh garwa 8, nadyan Kanjeng Adipati iki perang diluruk perang sak napa, ora bakal kalah. Prajurit okay, sing lakoni aku, sing lakoni aku. Sing kepiye wae, aku entuk sak jroning wangsit supaya kadipaten Gabir Manis iki bisa mulia kabeh. kun kuncara. Aku kudu ndarwa bocah utawa putri loro ye. Mang. pripun to pripun? Sing cetha to ning ngendi cah ngendi tak tembungke. Lah aku nggih, aku ora ngerti. Ning aku wis nggen pangimpèn Wong bojah uh. iki manut kepakku piye-piye gelem. Uh. Oh, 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 Ibarat uh. Ora mung ora kepengin opo-opo, mung kepengin garwa Sangadipati. Oh, kepengin digarwa Sangadipati Praja Lelono. Lah, iki sak sampunipun garwa menika wonten ning ngriku. Sakadipaten saya makmur, saya kuncara, saya kuncara. Kangjeng Sangadipati. Neng ngampun nganti konangan. Jebule kaya ngene iki ta. Iya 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 iya. Wah, diajen to. Kula ingkang soan Kang Sangadipati. Monggo-monggo pinarak-pinarak-pinarak. Maga. <laughs> Punten dalam sewu Kang Mas. Piye diajeng? Kula mirengaken saking pepengkeran Ngelola Wau kok sajaipun penjenengan menika nembe rembakan bab ingkang penting sangat menika menapa to Kang Mas? Oh. Ma. Kok saja kerodok ngabangaken kuping wonten lho. Babakan negoro. Negara? Mm. Iya. Ora negarane sapa kok nganti negara arep duwe bojo telu ki mos sapa? kadipaten gambir manis. Mm -mm. Nek nganti sangadipati Kuncoro, niku rak luweh seneng to? Sik sik sik. Kawulane seneng, patihe seneng seneng, yeah. diajeng. Kiki bener, temang iki bener. Sing diatur iki bener, aku mau rembug negara. Negara. Supaya bisa makmur, piye carane? Kabeh nah. rakyate padha Urep seneng panjenengan ora kurang apa-apa nah, ingkang kula mirengaken ka kala wau boten kados ngaten uh. kok sajak-sajak panjenengan menika ngendikanaken wasit kedah kagungan bojo loro melih sing sijiyan perlu diwayuh leres apa mboten ora aku ora mengono kuwi lho ya temang ngeten-ngeten ngeten piye cetakno iki nek jan kowe engko kleru nek mung ngurung kok ne iki bab perkara omah Lah nggih. Kowe kudu aloko apa enenge? Leres. Iki yen lumut kuwi isa tak pidana lho. Nggih, ketok glune. Leres. Dikethok glune mawon. Kula sagah kapidana menapa kemawon. Lha langsung. Jilasno. Langsung gethok mawon glune niku. Ate. Iki yen jenenge wong lumut dipidana ya? Nggih, pidana kitul. Ayo ngaku. Niaten. Saderengipun kula kapidana, ning kula tak matur ku semu <tuh> ayu. Menawi jeneng adipati nggadahi garwa malih. Menika ngurang-ngurangi gaweane jenengan to si, si. omong-omong dicara nah. omonga -omong. mangkir umien Kang Mas piye nah, kepareng kula matur kalian penjenengan nggih oh matur menapa rikala semanten menika penjenengan boten emot, penjenengan panjenengan menika sinten arep jenengan saged jumeneng dados adipati menika kados pundhilir-liripun ha rikala semanten panjenengan nika mamung prajurit yo prajurit ki boten gajah kalungguan menapa kemawon. Kosek to. Ning ora saged numpes berandal kosek to. Nah, ampuh. Nesu yo kena. aja terus lelakon-kelakon mburi kok terus tok ler-ler ning ngene iki kan ora penak karo demang taku. Oh, kula lopot. Lep. Kula lepat menawi ta kula menika ngendikanaken kang sampun kelamaan Niku ora malah ngentheng-ngenthengine jendhela. Ngono dipikir. Kuwi bojone. Aku ngerti nek ringan to. Nek kuwi nesu, aku ngerti diajeng. Ning bener, pikirin to. Pikirin sing penak, sing semeleh aja nganggo nesu. Yen babakan koyo ngene iki wong wadon aku ra iso semeleh. Tok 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 tok. Halah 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 halah, foto <tuk>, kowe iki. Iki wong pantes kok. Iki aku malah Kiki ngemangi sapa? Lah uket mau. Teh, nyun pamhapunten. Teh kok timbali kene iki kok jajakan ngawur kuwi iki Lah panjenengan menika kados dipun persani kalih Nayaka Praja minggah kawula-kawula ing kadipaten nah, kok Eh jare kok nek keluar Sing krumu iki kowe karo demange lho Lah kok lambemu kok banter men kentongan kuwi Pengumuman iki, kok pengumuman iks, aku ki malah Kowe Ayo Patih kowe linggo iki bab perkara karo bojoku E, sakarepane keluarga piye Rikala semanten panjenengan bebasan ngemes katresnan kaliyan kula ngendika yen teng donya menika jaget ora ana papat bumi mung siji nah mung kowe kasturi sing tak tresnani dia jengkas nyatane napa dia jengkas adipati sing kondang kaliko kula tinimbalan dalem Kang Mas nah, omong sing penak ngono lho masalah keluarga aja nganti krungu wong liya. Wes meneng, iki nora iki sebubrah huma omah-omah iki. Aku ki mung nalureke ngimpi. Sakjeruning pengen mau tenan. Ana bocah wadon loro. Nah, supaya tak Tak upeni, tangguh tentremeng ngadipaten, menulu. Juluru mele. Wangsit kudu dituruti. Nah, kudu dilakoni. Kudu dilakoni. Di di mesu mawon, mesu mawon. Aku kepengen malok kok rokoelan poin. Se Setakwe kiko malah ngewangi kene kwe oh, kok. Gek-gek ya oh kene. tau ngerasake hati nih, dadi wong wedo na e di maru kok. Yo bos. Eh, A kok bos gitu? Ini ngawur. Eh, ingin malah ngewangi kiko gogek kwe ya seneng karo kono. Ingin panghapunan. Nek, wong seneng karo gosira colong tak pek bojo luar panik laraku bo niku nga niku luar buten tegis wanton kali panjuran luar iki nek tanganku kiwoki nek wes aku kontap kau tamani kanepson nge ten lewes wanyu lanek niki, alih niki luar, badematur menopo wanton ipun amreh sayenipun tentremeng bebrajan pokoknya ku du nesu <laughs> terus ku nesu ya? go kulo malah ngak. curiga karo kowe teh jojo nek pas aku iki tindakan kuwe malah ora tau gelem lunga mulo kok tak jak pirang-pirang angkatan kok ora mangkat ki engko gek-gek wis seneng karo ndaramu nyun pamapunten gusti dipakalah jujur wae padha lanange sak sampunipun kula ku menika dadamri dereng nate kula menika ku njenengan sak tanggapan mumpo padha lanange <laughs> <laughs> <Asum. laughs> niki lha wong Ratu menika kulit cilik niku ngomong kula nek mung arep dimaru kula ora trima lho iki iki bener kowe Pate oh iya wong wadon ngendi sing gelem diwayuh nomor 1 tetep nesu oh, ta ya Tris nesu piye ta penjenengan iki se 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 sak niki kula bagi nyun pirsa piye Pak panjenengan abot keluarga napa abot negara wis keluarga Nek abot keluarga tegese ngurban ke negoro Ben! Ya nabot Ben, weh adipati ni tuh munggah ko aku meluk lahat, or apa pun yang dari kanjeng adipati karo gosiratu lahir batin aku Tenang, Nek Tenang? Tenang apa? Kan si payu mayang tuh Loh? Ngerti enggak? Betul Nek kula niku ngeboti negoro

kendaranku gas jati garwane adipati braja lelono nah yayi putri niku ni nek galak-galak wong lanang ora betah ora betah jotos ae wong lanang ora betah jotos kowe kok iso ngarani aku ibarat jender sumbuni kurang duwung La iki sing ngurusi sumbu ki piye supane Nah, lengone piye? Apa dene mulo tak bodake karo bocah loro kiku, sumbune ki isa dawa apa ora? Mesthi saget. Dadi arep golek wong wadon liya ki arep mbawakke sumbu to. Lho. Aku membalekke kowe lho. Aku mung mbalekke sing rambutake sing ramu lho. ngendiko. Wong sendhir wae sumbune ora Nah, lah saiki nek sentir ki mau sumbune ora dawa, kuwi sing salah kuwi sing ngopeni sendiri, apa, apa sing, sing sumbu nah, nek ora percaya dibotekke karo nah. nek percaya oh, oh. ngoten ndhireh tak pecah saiki monggo <laughs> monggo <laughs> kanjeng kan adipatin nyun sewu nggih yen to panjenengan pancen badhe kagungan garwa malih sumonggo nah nanging kula seden purun nek ora gelem wayuh ya ibarat ibarate wong mlaku aku wis kadung lumaku satengah padur wis telur pun tengah-tengah iya naku anti balik, oh iya ngopo ucap ko itu meraping bucah lo iya penjenengan la jengkesah semoga neng kulonyuan piandel penjenengan menikau kulosuan mana? menikau kagungan ikun romo kuloh kagungan iya bab keres iki ponatora kan? ponatora kan? aku rangah go keres iki urap opo maka tak gelok penjenengan dadi opo takut soko iki iya, panggungi bab keres gampang gelok-gelok, alun-alun okeh okeh yo apa? haa, deh kan jangan dipati sudah eh, sungguhnya terus dia yang mau eh, tega sih bapak kan sungguh sungguh enggak ya kan jenama dikesah pengen ngurep ya tak? kek kowe kudu meluaku eke aku seh, seh, seh seng pungkasan isih tak eke dililani hmm. opera. dililani opora dililani opora botan wes? pulau botan kuron dipun wayo wes? teh Paten. Eh. La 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 la. Malah kon Pateh. Pripun Gusti Ratu? Mboh piye-piye to tindake garwaku. Eh, eh. Saestu meneng sik. Iki kajeng di pacul nek suek lambemu kowe malah. Nang oh, ngene sik. Ora wedi to Aku nyilih iki sik nggo. piye Kang Mas Brojolono kuwi garwaku. Iyam. Aku ora bakal mentolo. Are tak kancanono aku ya. Nggih, kasingsengan Gusti Ratu. Mangga kula derake. Kayak pora. Halo, kenapa melu? Kayak ede gerthi kantong ki wae madeg ge. Ya bener. Mula kabeh kudut dirembuk ki tak jik. Oh, uh -huh. tak rangkum. Bleng. Mandek. Mandek. Walah, ngerti ngono leh mau-mau. Nah, coba. Lo, coba Mas. <laughs> Ya alah. Kok sik, sik. Eh, ora mungkin muni. Lah, sebab Oh, jith kantongi. Walah. Wong jith kantongi kok arep joget <gad> dantokno. Oh, siap. Eh, tokne. Walah, muni ndi ya okay? muke? Eh, oh okay, kene, iki kene, iki kene. Yeah. Dentung, dentung.

Tuk koi sorang nanti, tak kantongi balik lah dek But, eh. Mau kantongi? Keh ne? tak kantongi leh ne, wala bolong. Wala oh, bolong? Sak bolong? Ya jebong banu Ya ya siap? Atau ke ne? Rasah-rasah buk tuk ne wees. -oh. Gah wees. Tuk ne ra karep Wah, aku lagi. Wah, aku harap ya kali. Wah, sorjan ada kantong aneh loh. Kok bisa dikantongi? Lu ke ya? jenengnya ajaib kok. Ajaib untukmu. lo. Jenengnya Wah, ajaib yang ini. Apa ada yang iromo kok dikantongi terus madek. Gue pas dunia kala kalan gue kerja sama karo tukang kendang we. Lo sing jenengnya ngisor karo burwip kerja sama. Kerja sama. Nek dua obah. Ngisor kudu obah. Kudu obah. Nah. Nek duor obah ngisor ora obah. Pasif dek. Nah. Nek du bang isor ngimbangi obah saya banter. Tadi yes, dadi danya. <laughs> lambe mutuh. Senengane kok ngono kuwi. seneng senengane fisik weh Lah fisik piye? Lah ngot ngerti kok jonggong sembrono kowe iki mbok nyong iki iki lho kahanan iki lho. Lah dicontong lagi ruwet kok. Kanan itu lagi ruwet lambe mun aku mangan sing lek biacuke. Oh alah kuwi. Terus Acara gempur rokok ilegal hmm. kui merta mertanda, mertanda nek biaya cukai kui adalah suatu kelompok suatu hmm. pemerintahan ah. kan melakukan program kui maju ke depan oh. sukses hmm. orang mundur Oh, oh iya jenenge wong urip maju nyun Piye cuk ae yen maju? Maju menang, sukses. Alah kodho sapa? Mundur kalah. Alah sing ngomong sapa? Koe lambemu ra anu lho ra crometan lho iki wong. Sing Yaya. maju mesti menang. Sing mundur kalah. Ora mesti. Koe sira mesti. Lho wingi lho tanggoku 17an lho lobat tarik tambang lho, maju malah kalah. Oh. Mundur lho menang. Eh kodho sapa maju menang? Wo mengko uh, mletik otake mletik iki opo piye rumah sammu tegese iki ora kaya ngono kuwi ge ora maksud iki ngene wong kulit urip kuwi kudu iso jumangkah. jumangkah no sikelmu supaya opo kang dadi sedyane bisa kelakon oh no. opo sing duwe cita-citane ning nggon sirah kuwi iso kelakon nek nah, wong gelem jumangkah gelem mlaku kuwi gelem gawe wong sukses duit-duit Neng nek wong ngebeguguk meneng tok, kuwi wong ra sukses. Salah ra mesti. Ya slangkah, makan wong sukses opo sikil. Sukses duwe duit. Duit-duit. Sugih. Sugih. Ono sapa? Kowe ngerti Warsena no Sleng lho lungguh sapa wingi bayarane pira? Warsena no Sleng lho takon no no. ana. War, Warsena no Sleng. Sleng, sleng grup kae dalang kae. Heh. nek dalang apa playon lugo deh lugo lo sewangi pitung puluh lima juta ini agetmu ngono kok jare lah omong kamu teko di ngono lah baca biar sekolah ini lho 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 aku gur masalah lho pelajaran lho matematika lho tak pangan terus loh. bahasa Indonesia tak pangan IPA, Ipa tak pangan IPS tak pangan, IP-ku tak pangan. Hei! Tak tonyo kowe. Maksude kuwi kepinterane IP-ku ngono lho. Oh, ngopo kowe iki lho. Takro mu ki anu. Kowe kowe ora iso nek perkara kuwimu dijawab bantah. Halah. Di. Arep omong apa kowe? Lho. Ana pepatah saiki nek aku nganggo dasar paribasa, kowe ah. ora mungkin iso matahkan omonganku iki. Halah. alah kosong berbunyi nyaring ah. anjing gonggong -gong kae malah beralu iya nek wong kakean omong kuwi ah. wonge mesti wong sing cubluk wong sing bodoh. wong sing ora iso ngapa-ngapa ora sukses ning nek wonge meneng tanda dia itu sukses ora gelem netokke suarane ning tumindake sing jumangkah yen meneng kuwi sukses meneng sukses yang kakean omong Orang sukses. Kembali lagi ke Warseno Sleng. <t -hati> dek e sewengi dialang kuwi omong oh, ae lho dek e. Orang Ora tau meneng lho. Bayaran. Lho, iso blonjo anak buahe. Kandha sapa orang sukses. Lho, rodo papat lho saiki gari loro. Rodo papat gari luruh Kok rodo papat gari loro iki? Ya maksud e ki digawe simpel, luweh tuku sing luweh mewah ngono lho. maksude wong kok paham. Nang ngono kok jare. Lah ora nek wong ora intelek iki ya koyo kowe iki. Apa? Intelek. Ala-ala-ala. tentang semua sing mbok argumentasike iki monggo. Heeh. Wong nek ngegem, pertanda wong sing lumuh ora gelem nyambut gawe. Ning nek megar berarti iki wong sing gelem nyambut gawe. Wes oh. te wong sugih, wong sukses. Yen begar kuwi tadene wong sukses golek gawe. Heeh, njambut gawe. Alah ra mesti. Ra mesti to ge. Kowe ngerti? Heeh. Krisjon. Nah. McTyson. Kae nyebut kaene apa? Tinju. Lah, kae nek budal tinju begar apa gegem? Gegem. Nah, kuwi muleh kui lho bayaran. Kondo sapa tangane gegem ora sukses ora bayaran Sugeh, kae. Oh iya tinjungin iya? Neng Bekar napuk iya? Pak ah, malah kasus noh, udah iya tinjua. Wegi kok ngeyel ngono kok era pamang teka diwe. Hey. <laughs> <M> <laughs> mumpung, mumpung suwe rapat toh, naik ini kursa panggita iya lho. Ayo. Neng <laughs> iki ngenang ke iji? karena bisa dilihat dari audiens. Heeh. saka penonton, Yang di rumah maupun yang hadir di sini. Kan iki live streaming jualan. Live streaming. Live streaming asik nontone, hmm. Penonton hari ini itu kompak kabeh. kompak. kompak semen men bare madep rene. Perkarane ditonton kekompakane ora perkara madep rene. Lah, sebab e. Ning ngapani wiwit pertama, ah. iki pisanan nganti awake dhewe metu, gak nek awake dhewe raine ning ndi we iki tangi turu arep raup golek rai ngono nek awake dhewe. Yo awake dhewe sak raine. Komplit. Komplit pokoke sak <tuk> paket. <tuk> Angel men nah, omongane iki kok mau kok di Kompak. Kompak. Kompak kabeh perkara madep rene. Lah sebabe? Ning piye semene akeh kuwi hiburan, kete ono tontonan. Heeh. Kabeh kuwi dong guyu blater-blater penonton Oh, lah kowe iki perkarane ora paham kok. Iya piye? Perkarane sebabe ngapa guyu? Ngapa? Sebabe duwe lambe. Ora duwe lambe ra mungkin iso guyu to. Heeh kowe. Nek duwe lambe iso guyu, nek ora lambe

Ora iso guyu. Heeh. iso guyu. Iya lho. Nek untu... ora ora iso guyu. Graji, Mas. Grajike mah untu tok kaya untumu ngono kuwi. Ning kowe tau ngerti graji ngatak. Teng cringit ya. Teng cringit. Oh iya ya. Apa iso? Ora iso, Mas. Kok oh, balik lho ning ndi wedhus. Eh, ning kene Wah wow, lak wegah ora rating kok. Lah wong yo ngopo nek tak rating ngareng mego garim mego omong malah ngalih. Hmm. Mergo oh iya. Yo grajike duntun apa iso guyu. Mergo sebabe ra duwe mata. Oh, dadi nek ra duwe mata kuwi mesti iso guyu. Kuwi mata iso Terus nek ora duwe mata? Ora iso guyu. Modar Ayo. Aku wingi dolane ngomahmu. Ngerti bojomu. Iya. Yeah. Lah kuwi ki matane udun kae, ka ora iso guyu iki. Hah? Eh? Udune bojomu sin. Uh -huh. padahal duwe mata lho udun. Lah sebabe kae ra nggae kacamata ya. <laughs> Nek nggae kacamata mesti iso guyu bil. Oh ngono. Nah. Nek wong nggae kacamata saenem guyu, iso guyu. Jaran ke lho kacamatan. Tahu kuwi ngerti jalan. Mbok elekitik guyu. tak tekan dindi ta cah Lah cah iki piye nyatane mau kowe aku yo tak mongi bener bener jaran kae mm -mm. nggae kacamata ra iso ngguyu mm -mm. ning jaran kae duwe petingan. apa? Pethingane opo playune banter Weh mlayune banter mergo duwe sikil papat Weh nek oh. duwe sikil papat Pelayu pasti banter. oke okay. Okeh, okay, nah. Tuh, <laughs> sikil <laughs> papat? Pelayu nya banter. Nah, nanduri sikil? Yorai som pelayu banter? Meja kursi kaya sikilnya papat, pas. Meja kursi? Sikilnya papat, kaya buat tahu ngerti meja kursi kok melayu ini. Oh, iya, iya. Logi kamu dinggo, logi kamu ini. Eh! Kae mono benero duwe sikil papat ra iso mlayu kae sembabe mati. Oh, yen bedha mati ra iso teko ndi. mati ra iso teko ndi. Ah. Ning nek benda hidup iso teko didi. Iya iya, mobil Mas. Heeh. Ah. Kae bedha mati lho Mas. Iya. Wingi iso teko ndi mobil iso menjelajah ke mana-mana. No. Man. Kae mono iso teko ngendi-ngendi mesin. Mergo duwe mesin iso teko ndi Mesin jahit kae duwe mesin. Ning kok orang aman tekan ndi ndi. dipancal mesinnya kok mau mubeng tak nenggon? ya kaya kaya mesin jahit kaya ah. beneran di mesin ah, ah. kaya kaya rias teko di margane margane kaya kaya dipancal gore mubeng lahiyo, rana ah. kupulannya kaya bojomu ngapa? mbok pancal kok melayu kaya lagi intrik kok hahahaha <laughs> <laughs> intrik ini <itu> apa <laughs> <tuk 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 kaya gini wakwa koe ngomong teko keluarga barang. Lah iya. Wis We... iki melu seneng, senenge mergo yo ditanggap kok, Dik. Sik ta, seneng iki urusane piye kowe iki kok Lah senengi perkarane apa? Perkarane iki yo nyatani Yang iki kesenian ah. ku iso digelar neng gini. Oh ngono. Iso regeng suasanane iso nyenengki. Nyenengki. Ku pertanda. Oh iya iya iya. Awet deweku selama dua tahun wengi ku terkungkung karena pandemi. Masa? iya noh oh jenengnya orang rakyatip yang ini orang rakyatip mak? mau orang tahun nganggur nih aku ya tetap loh santai noh no. jual beli weh dan wee usaha lo. loh iya toh bujuku Ie. malah bisnis bisnis apa? wih ngadol pringi payu orang atasnya kejuta lambe mu pring tau oh, lah kuyo lapah weh kok lapahan nah, iya toh? iya iya no. lah pringi pring apa? Ya, prengori sak pekarangane. Kuwi <laughs> tunggale koncoku. Napa? Ngedol ali-ali. Regane? Ngedol ali-ali payu pira? Payu sak milyar. kok ampuh men ge. Prakike apa kuwi? Kuwi nek gelem dolen, iki iso payu sak milyar. Sing mbok anggo iso payu sak milyar. Tenane mbok didolke iki. Oke, okay. ah. siap. Yo ya, ning sak tangane sak tangane. Heeh, apik ya. <laughs> Kowe pengen ngerti kocomu kiting ra di tangan. <laughs> ya ora. Ah, Sapluk kok tegese yang lalu kita itu Ibu Pertiwi, A -a. menangis pilu. Lho, mbok dikeki tisu. Sampai mungkin omongan ki kosong ada ada yang mau nangis gue lek gawa tisu ini lho kuwi iki sas filosofi kuwi iki mbok oh, aku ora paham sapi-sapi gue. sapi piye to filosofi ya filosofi dua tahun yang lalu ibu pertiwi tergores hatinya karena pandemi budha sapa ora kean Oh, gue mungkin senangannya kok. Senangannya plak-plak toh. Lah wong ora iso dijarah bukan yang tetok kok. Lah kuwi maksude tergores kuwi lho Mas. Tergores kuwi karena pandemi itu kan sangat berdampak bagi kita. Mm -mm. Seniman-seniman kuwi oh. sangat terdampak. Oh. Nyatane wae ning tahun ini kita kuwi wis iso berkiprah ning nggon dunia kesenian. Nyatane wae biya cukai iki memperhatikan kesenian tradisi. Oh iya, uh, bengi iki ke ketoprak. Bengi iki ke ketoprak. Sesuk bengi ya isih nek Eh, neng di? Neng RRI. Oh iya, Bisa, lakone sesok bengi kuwi. Apa, Ghe? Apa, Mas Kode? kok enak-enak lakon-lakon itu? Loh, lakon aku yang ngerti. Loh, aku sumpah lho, aku rup diomongin, Dek. Oh, nah, iya, kamu kuwi. Lakonnya sesok bengi ya, seorang Ketoprak Meneh. Nah, Nenek nah Ketoprak Meneh. Nah, Nengakuk gomong karo... Agung. Eh? Sultan Agung. He? Lakonnya Sultan Agung. Sultan Agung. Bentung so Sultan Agung? Bentung Bendung. Hmm. Bendung apa? Kali Pepe apa? Bendu deh. Wah, aku pengen gue <laughs> Lah, aku nanti... Wah, apa lagi? Aku ekor-ekor lo deh. Bendu. Wah, kok gara-gara dadu-dadu. Pengen <laughs> ya <laughs> <laughs> apa. Apa kat mau aku ngerti, gue pengen gue sentrap sentrup. Wah lah, gue kucak lo. Wah lah. seneng-seneng nih aku, seneng -seneng, aku mikir. Mikir apa? Pakde. Oh, Pakde marmut marmut marmut, marmut. ontomu suwek kuwi. Lah Alah, wong ora seneng sok sosial karo tangga kok. Lah, sing nek kepaten lho ora tau ngetok. Nah. kerja bakti ora tau ngetok. Lah, nek ngager kenduren no kok dhisik dhewe. <laughs> wong tuwa kaya ngono kuwi dibasmi ya. Lho, lo ngamuk apa piye <laughs> kok. Tegese iki kudu dianu, no kudune wong tuwa kuwi ngandani Aku ora oh, nek aku no tetep duka, kakang tuwoki tetap tetep ya ngono Aku ki ngewangi sampean. Duka. Aku ora ngerti rembug kamu kok tak takoni. mau rembugan opo? Iki e, e, menungsa iki. Ki kakang tuwa kuwi wonge so, sosial karo tangga ngono jare. Ambe mu ngomong ya kowe kowe ana nangke sosial piye? Ya akhire ngerti nek kepaten ora tau teko. Ha, kerja bakti. sampai dia orang tahu ngeto neng agar waya ke kok teko di dewi kok salah? ya aja nih ya salah salah apa sosial mungkin yang tidur, bermasyarakat loh Pak D ini ada mati lho, ada layatan ya kudungnya wangi, kudurang, oh. oh. kudu teko yang mati piro? siji ah. sing yang mati siji nih yang layat oke hurung oke bisa oke okay. ini aku teko apa pengaruhnya? apa ini aku teko mayatnya tangi meneh ngono kok? oh iya Umpama kene teko mayite yo ngalami lho, Bin. Lah iya. Okay. Kan aneh sing mati, sing mati kok akeh aku melu teko. Lah mm -hmm. yeah. sing mati me siji kok li ngrubung wis ngrong desa kok. Lah kok kowe dadi ngomong ngono ngrasani wong tuwek iki. aku hmm. iki kan ngene lho, "Pakde, aku iki ponakanmu." Heeh. Ya ta? Ya. Aku iki krisi krungu rasane-rasane tangga-tangga. Lah kuwi lho kae sing dikarep iki. Gampang supaya ora resi. Kowe nyokot sendok karo dhuure tok neki klerek. Terus kowe mlaku mubeng mbeng kuwi. Ora ora krungu wong do omong-omong dadi kupingmu ra risi. Oh iya. Kupingmu cluthak ono wong apa-apa krungu dirungokke. Ono kuping kok cluthak lho. Ana apa-apa dirungokke ra wong kowe bingung dhewe. Ya maksud e ngene Kang. Aku karo kene kuwi. wiki ora lilo. Nek awakmu kuwi dielek-elek nah. ya olok karo tonggong aku Kalo aku ora aku, aku sing dielek-elek wih lila panjang aku elek jur kopo apa tuh malah angel mentok wong iki angel aku dhewe omong ya melu angel kok aku kok kene iki saiki kenduren kenduren kuwi teko dhisik dhewe nah kenduren iki nek si nah. nganti ora sing mangan segane ra Mubadir badir mu badir Dewi Sri nah no lah mlaku dhisik dhewe iki men nganti aja segose sego kebuang oh

Aku karo kene iki wong nudeng wong. Heeh. ngarane awa dhewe. Kok iso? Nek kowe nudeng aku piye? Ngene. Ha, iki sing siji nang aku. Ning sing telu nang gonamu. Berarti luwih elek kowe tho dibanding aku. Filosofine kecekel ora sulit dipahami kowe iki sih. Ha. Sesuk nek nudeng Kang Marwoto aja ngono. Lah piye? Ha. Ngene amit

Jalembong kan di? Merkwoi kwi. Kwi wacang kwi. anatomi kwa. Iki. Dodo. Iki. Kwi menungso. Urip. Anghel wik. Anghel wik. Kwa buk baca iyo. Iya. Kwi kisi ngomong gini. Nah, to Jalembong kwi mahak. Jalembong kwi mahak. Duh celapuk jenenge kene lho Kang. Tak takoni dununge jeneng Jolembung ngono ndi? Iki lho. Alah kowe okay. weteng meneh. Iki mlaku ana. Oke, okay, siap. Ngendi? Mlaku. Oke. Okay. Dok, oh. Jolembung? Nggih. Lah yeah. nah, iki Jolembung <laughs> <Nah>, agi. <iki Jalembok. laughs> oh, neng kono ta. Ah. Ha. <laughs> ah. <laughs> ya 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 ya. Lah ya, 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 ya. <laughs> bener, Lagi bener. paham ta kowe? Lagi paham aku. Mm -hmm. Dadi dununge iki mau neng ngon

Aku wae iki eh, apa? Ya ben toh lumrah wong tuwa omongan selip ki ora masalah ngono lho. Oh ngono. kok iso ngetes. Lah apa beleken apa piye kok dites iki? Uh, oh, pegawe iki ya dites ya. Oh. Apa pegawe semono kae beleken? Oh iya, Oh iya ya. Heeh bener. Aku me ngetes lawuhe-lawuhe si lembu. Lawuh. Lawuh kok lawuh iki ucek. Ra. Kae agre agre mbok turu teko diki. Ya ya mulo kuwi. Kuwi setokane mbok tekoke terus. Ya ora apa-apa sak karepku to. Ya ya ya. Apa-apa tok rasane. Dur kuwi ngabarke aku gawe rokok bodong. Ayo ben to. Lho kuwi larangan. Nah, oh ora kok perkara kene iki ngabarke. Kene iki ki wong adi sing luweh enom. Sumelang to. Iya awakmu kuwi engko ndak anek apa-apa ndak kenek perkara sing aneh-aneh. Rokok bodong kuwi bahaya lho, Pak De. Bahaya. Kuwi dosa salah. Lho, nek nyalahke aja rokok thok. Lah piye? Sing bodong kuwi tok salahke. Lho, maksude ngene lho, Kang. Maksude bodong. Kuwi ki ora kok ora kok fisike bocah kuwi. Oh. Uh, rokok sing produksi kuwi mau lho. Malosan kuwi ora ora Polos lho, polosan, <tuh> polosan polosan tok no nah, angel iki lho atur piye polosan iki polosan dadi ki ora ana label bandel sing membawahi ngono wes leh kuwi meneng iso lorongan di bawah saya kan maksud e maksud e iki rokokmu kuwi ra ora ana tak kei dhewe lho la yo kuwi sing jenenge nyalai ha di angel peraturan kowe apa Uduh. Lah ya, weh. Ini, ngayal ngene ini, i tembok ke wong luwe paham. sing paham gini ini, pala pokor-pokor aku. Ora oh, iso, no? Ano, bo? Aduh, Pak Lurah. Baroto? Lurah, iya. Lurah, iya? Weh, no, Pak Lurah, weh. Okeh, okay, tak celok iya. Ta eh! Kok tak celok iya, Ben di celok Tak celok Oh, isa... Lo. Eh! Bong! Wah, lanc Kong. Ora ana ki wong e. He, wong e ning kono lho. Otor dolo. Otor dolo. Iki ki wong e gedhe awak ning matane ora pati awas. <laughs> <laughs> Wisih. Wetet. Iki bar tetak ketak. Lah <laughs> kok apa? Nang <Nanginnya> <laughs> <laughs> Aku maju mang maju Pak Lurah ben ke syuting jenengan iki. lurah. Lah ora kulino celelekan. Ya. ya kok lagi metu dikon mlebu meneh. Ikar kepiye Bu? Wong dere ditolong sing jeluke mriko malah njenungan metu. Piye Pak Dhe? Ento mbok demu dek kapal lwat. E. Lah iya to Sula. Angel kerso. Ya <laughs> ora. <lo, bade. laughs> so. Mbodiku ayu lho, Dek. Hah? Eh? Mbodiku ayu. tenane tenan weh ra umum. Rondo apa ra? <laughs> Rondo apa? Rondo sentik-sentik. Sentik-sentik are mati ya. Apa <laughs> oh, <buka> ngemek mayit. Kesik <laughs> oh. iki aku. Nah, Pak Lurah iki sing lebih paham. Saiki nek kowe arep nek sing mbok ayeli aku kuwi slumrah ning nek kowe arep ngayeli Pak Lurah, ora mungkin iso engko sing luwe paham. Nah. Ayo, sik iki Lurah iki eslon piro to kok wani aku iki. <laughs> Kewane entah ini. Lui, iki lura. mau aku krungu. Mm. Ah berarti kupingnya sewa ras. <laughs> perlu di USG. raplu perlu di USG. Waras, nek nah, ora waras ya ora dadi lurah. Mm. Aku krungu iki mau do rembukan masalah rokok bodong, rokok polos ya. Mm. Sopo sing dodol rokok bodong. Aku. Nah. Mm. Ora usah nuding kok kleru. Oh, iya. iki ngene lho. Iki Entukmu kuwi piro kok dodol kok bodong neng kene iki? Canggantung om sate. Nek akeh ya akeh, sithik ya sithik. Lah. Kuwatif. Wis. Wangel Apa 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 apa? Aja baleni nek keliru cetok. Lah, apa do ngerti to? Ora. Kene RRI. Ha, uh mbok -huh. nyambut gelian, dodol liyane aja coba. Liyane wis payu, mung ga iki sing tak tindak kowe. <tuk> borongan kok <no> <tuk> Iya. Iya. <tuk> Duh. Musuh wong ngene uh, iki wis e, nge angel. Lah iki iki solusine. aku nek ora levele Dirjen sing ora nyandak iki. Eh ngono. Niki mang banteh Pak Lurah ampun. kan dodol rokok polos. Heeh. Uh. Ya, rokoke mestine regane murah. Yo cetho. kue dodol rokok murah, batimu yo ya, sidik nah, dodol rokok sing legal, uh. sing larang-larang kue, uh, -uh. batinnya yo ya, podo orang untungnya kue dodol polos, karo dodol sing legal modalnya sing kutuku, susah nek tuku rokok sing larang sing legal lagi anger, nek itu tuku dewe lu sampe kok ngurusin rokok barang, loh Waboleh kutuku-tuku dhewe mbah kutuku, kertas e kutuku, cengka e kutuku, kutuku. nek kudanan sing rugi aku kok sampean melu ngurusi rokok. Apa pedulimu? Mau jare modale. Kan kowe duwe ponakan lurah to. Garik kowe nyilih aku kan deres to. Ah, aku malah ana bojomu muring-muring. Ponakan iki ya menungsane ning nek perkara beda. Oh, oh ya ya ya. Ora iyo piye? Ngopo kowe medecil? aku ki unggul seseni Nek kowe dol, dol rokok polos sing regane murah. Kuwi mesake sing tuku siji. Kenapa mesake? Mergo mbakone kuwi ora mbako sing wis diteliti saka pemerintah. Higienis, higienis mudeng ra? Higienis. Ngerti? Apa jepo? Apa kuwi? Alah ya, apa. <laughs> Woh, sampean dhewe. Higienis kuwi tegese sesuai dengan standar. Nah, gini ah, lho. Cah kene, intelek, intelek, Mau! Loh, kok mohh intelek kuwi aku. Loh, maksude, intelek kuwi pemahamane sampean kuwi dhuwur ono. ngerti intelek, apa? inki dalam. Nah, dalam. Nah. -huh. -uh. Nek Kotoran. Uh, uh Neng jero telek. Nah. Pinter Pak Dini Merkot. sekolah kok. Nah, mangkane si Bugang karo Jalembung elelan kalah karo Pak Dini Lange. Marwoto okay. iki. Yo iki ya, Biar ST, mungkin jenengan kalah, nek jenengan kalah, kalah elelan. Oke. Okay. gampang, Kerisimang dudut sudut, okeh, terseramu. Hmm. Yes. Malah ndak tekan nyewu ngopi, nah. ini memang gurisim digulai ngono. Hei, ngajar-ngajar, okeh. Weh, waduh okay. ngajar, -ngajar lu. Lu ngajar-ngajar Aku Pilih. ki warga nih, deh. Eh, jor aku dipaten idewe viral yang TV ngono, wih, karamu. Yeah. <laughs> <laughs> A ya, iya lah. <laughs> Resiko ini berat, deh. tiga eh, empat itu pembunuhan terencana kue sing ojo ojo itu ya kena kue menjaluk oh neng jeruk hukuman jaluk kiriman mie apa super mie ngono wae <tuh> pun saat ini gini rokok ilegal rokok bodong niku mau regane murah okay. karena orang bayar cukai neng pemerintah ya toh isone murah mergone orang bayar cukai mbako nembako gresek gresek sekop pabrik pabrik kui sak kecekele Westo ora, kan diklumpuke ke iki Baru kuwi disemprot nganggo saus kimia sing ben rasane enak. Ha, nah, di linting, didolosan kuwi mau tanpa cuka. Cuka nganggo kula. Ning cuka sak kecele loh. Nah, lah, dadi niki rokokan kula jembuk cukene B. Ha, kuwi nah, beda meneh. nek kuwi jenenge rokok sing salah peruntukane kuwi sih mending karena pabrik sing ngedol rokok salah peruntukan mau ijek mending tuku pitane liya pitane pabrik liya ning tetep salah tetep kena sanksi pidana. pidana denda nek rokok polos pidanane pidana kurungan karna rambayar belas, negara kena rugi. Wah. Saniki dit sing go bayar tengen cukai niku. Weh, engko dit dit pangan pegawene. Lho. Cukai kuwi sak Indonesia iki, pirsa mboten? 170 triliun sak Indonesia. Ning wewengkonku kene iki, tlatahku kene iki, sing bayar kuwi nganti 2 triliun loh setahun. rong triliun kowe ngerti rong triliun wis tau ngerti mata uang triliun dirum nulis pinten niku lho triliun piro niku mau triliun nulis tekan no. ngerti po cukae kuwi disamping go mbangun iki sak negara iki dukung gae dalan dukung bayar pegawe-pegawe negeri kuwi walaupun kuwi cukae rokok sing jari kuwi Ono peringatannya dilarang karena merugikan kesehatan. Kuih yang guna BPJS, oke loh, petang triliun loh, bayar nalangi BPJS, Hati sing sakit-sakit rumah sakit kaya, ono kis kis, ono nganggu BPJS, kuih dibayari tomboknya. Harus cukai ini, Pak, oh, cukai mau, belum oke, belum, belum, orang belum, piye? belum, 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 sing belum, sampai anggo. Ojene oh, oh, ngaku oh, tok. Lho. Ha ning niku ra raga ragat-ragat kula dhewe. Nek maune sing entuk 2 triliun mbok ben aku sing ora entuk apa-apa ora masalah tak gawe niku. Lah ning kok sing tuku rakyatku, rakyate kancane awake dhewe terus lara-larane BPJS e dadi sing lara tambah kek ndang entekno sing petang triliun mau. Oke iki lara paru-paru. Ha ndang Mesak Oke. Okay. Ah, iki suwe-suwe okay. medeni lho rae. Lho, lah sebabe? Iki ASN isik gelem ngetoprak iso lahane dhewe iso sempit disuk iki ngene. <laughs> Repot. Heeh, okay. heeh bener. Repot iki. Iki kendel iki wong e. Kendel Oh, dadi perkara niku kula dianggap merugikan Negara. negara kena sanksi pidana kurungan nek dodol polos. Wah, oh. nek itu kurungan Malah penak, no nah, nah, dari bener. golek ke manok, yes. Bener. <laughs> tak golek nih. Lah iya. Wewong loroh manok, e, malah le ngocah iso perno-perno. Kau iso kan? Aku. tegese kurungan, wahangel, kurungan ku di penjara. Oh, Ura nah. kurungan manok kei. Oh iya iya iya. Mergo salah. Oh iya mm -hmm. iya. Wahab. Wahab kok. Orang tahun dipenjara terus naik ngantil nopo-poneng pas orang tahun itu piye coba. Masa aku ndak tak ngurus naik jeruk, waduh, ndak tak nebus ngetok ke, ndak wah, bedah bumi. Wah, naik naik bedah bumi. Laki-laki ini pas dihukum terus di timbali. Tidak. Tidak mau ngurus. Tidak arem mati ora kudu kok. Oh iya iya. Payiler mati ya iso kok. Iso. Oh, so, ora okay. tau dadi lurah, dadi lurah tok lura, ngono ya iso <laughs> kok. Iso oh, <laughs> eneng ya. Ya aja poksen tak ku lho lurah RRI kene iki ke -ke. okay. mm, ke? yo. Oke. Oke. Hmm kene iki yo. Ngocoke ditokae. Ya ora ditok. Apa? Donga bareng. neng ngono kuwu pitung dina tak dongake terus <laughs> <laughs> yasinan ora <laughs> tegese nggih okay. okay. dadi nek sak salah peruntukannya angel kuwi angel kuwi sing nek ngene dhewe kan dhisik ana tangki sepeda moncor tutup e ilang

beda-beda lah. DE wis laris, ora gelem mundak cukene. Lah nuku pitane sing pabrik liya ben dhek di bawah rong miliar kuwi terus nah, padahal juga oh. ini kene misalkan ya cukene telung puluh persen bayare. Kene luwih larang mundak. Lah kuwi genenggon ning terus, ning barangnya payu terus. Salah peruntukan seperti itu. Oh, Berarti itu, Spanyol. Kita. Nah, Spanyol. Spanyol Separuh nyolok Oh iya bener. Iya, iya, Spanyol. Ya, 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 ya. Spanyol. <laughs> Spanyol iki dileki <laughs> ah, nggih. <laughs> nggih. Walurah niku cetha nggih rokok bodong ya pelanggaran. Salah peruntukan, <suk> <Salah> peruntukan <suk> nggih pelanggaran. Salah peruntukan. <suk> Polos nggih pelanggaran. Salah peruntukane padha karo dibandrek. Heeh. Oh, okay. nah, yes, Puntine kudune ngene, kok njur ngene iki dibandrek. Bandrek. Ora entuk. Ora entuk. Mula wong sing seneng karo bojone walia disebut bandrek jinah.

sing bayar sing rokok-rokok niku senes kula. Oh berarti kula bayar awak kula dhewe wae. Iya. Berarti aku bayar negara. Wah wah. Nggih, panjenengan pun cetok. Ya, pun kula saguh. Heeh. Iki wis cetok. kula kuis. Kuis apa? Mau ana welingan kuis. Kuis Pak Bharata kuis 8 pertanyaan untuk 8 Oke. Okay. Oke. Okay. Sago, Baton. Wah, ya diparo, Pak. Pak, Pak. Wah, wow, lo diparo, Pak -pa. Loro, Eding. Aku merangkai bahannya, loh. Engkau tak tambahin, nih. Bayaran, nih. Aku enggak. Nih, neng, ngaji. Oh. Sama-nya nolak ah. Berarti penipuan, loh. <laughs> Hahaha. 378, Pak. Iya, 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 iya. Engkau tambahin bareng, loh. Engkau yang harus nambahin, kok. kan, ya adil dibagi, loh. Ya. Silakan. Pokoknya. Nek kira-kira rasaku ngomong rasaku paling tak mutasi. Wah penak mendengar mutasi nyuk saya cedak. Matur nuwun. kuis, kuis, ya. ye. Buat para penonton yang sudah menyaksikan dan menyimak apa yang sudah saya haturkan di sini, saya punya satu pertanyaan pertama, ye. Ya. cukai rokok menikau di samping untuk pembangunan untuk membayar gaji ASN sebutkan satu lagi yang sudah saya sebutkan tadi contohnya uh. ya yang mana nih nggak kelihatan saya Ngacung dulu baru ditunjuk maju baru jih monggo menikau bapak ingkang ngagem peci buat apa BPJS buat apanya buat kok kartunya apa buat apanya Oh bayar BPJS, nalangi BPJS ya, Pak. J, matur sebadu, Asmoni, pun sinten bapak. Pak, Sudomo. Pak, tak Pak, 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 main kopol Pak, jaman Pak, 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 Juwiring, Pak, Oh, Juwiring, Pak, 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 Wah, lumayan menikah, Pak. Kagem. Oh. Kau pikir kompor saat dagingnya, Pak <laughs> <laughs> Niki, daging. Matur sebanun sangat, Pak. Matur sebanun, matur sebanun sangat. Matur <coughs> Yang kedua. Yang kedua. Selain pelanggaran, selain bukan peruntukannya, terus rokok polos satu lagi apa? Ya, nah, Ibu menopo asmoni pun Lydia Lydia rokok bodong rokok bodong cobi contohnya kaya menopo rokok bodong senes kayak benten kalian udel ini ya mbak Lydia jih rokok bodong leres bareng toh monggo pak monggo bodongnya apa mbak Bodong mugah no maksudnya bodongnya apa tanpa cukai tanpa cukai oh ini mau jawab karena ini-ini jadi ya. ngerti bodong ngomong ngerti tau karena ngomong-ngomong udel ah ini kan Ini pas banget ini, itu kompor gas yang dikasih. <laughs> itu <laughs> dikasih jika ya? Jika diwi ya. Hmm. Sekokun uang, ulang-ulang, no, Kang. No. Oke. Okay. Ya, Anji. Iki. Sini aja. <laughs> ya, salaman sih, toh. Matur sembah nun, Mbak Lidia, Anji. Kok jenengan sih, toh? Oh. <laughs> ini tak ambunin, ini. Makasih. Ini eh, biasa. Orang salaman. Taruh Pak Asbo, Kang. Oh alah. Terus lapan langsung. Waduh, cepet. Ah niki sampun Menawi wonten kewan, kewan menika semua kewan itu kalau mau sekolah, badhe sekolah. Sinten kewan sing paling sering telat? Lah, Mas niki. Apa itu? Rumah nyamane siapa? Dapat, dari mana? Dari sholat aja, apa jawabannya? Luwing, hah? Kaki seribu, ah, bener. Oh betul, eh. I, maka, I, i, pun kenapa kewan oh, okay. menikah asring telat. Karena nganggu sepatu ini kan sewu, jadi kan telat. Setelah, selak kawanan lah, ngejuk nganggu terus ya. Ya, oh, ya. Dafa monggo silakan maju. Monggo, oh, monggo. No, menikah angsal blender sak bayi ini. <laughs> Lagi <laughs> kan no kamu ada bayok dek, ini lah Wah, pilih-pilih. Iki kena no jenengnya cowok elektrik. <laughs> <laughs> cowok <Cukun wa> elektrik. <laughs> <laughs> Mata nun, adek, ya. Nah, kalau wawu, miring deh. Saat Indonesia menikau cukaini pun setunggalatus pitung dosa triliun. Menawi, wonten wewengkon Solo kemawon pinten. Monggo Bapak, asmoni pun. Hah? Nanda Juang. Pinten jawabane? 4 triliun. Salah. Sing kene kok, Pak. Sing wingking, sing wingking nggih nika Bapak nika, Bapak ngagem masker. Pinten Bapak asmoni pun? 2 triliun. Ye, Bapak Suroto saking pundi Bapak? Leres. Niki ngaksal kipas angin tanpa kabel, Pak. Leres, murupe piye? Lah iki lho gambare ra enak kabel. Leres. <laughs> leres, leres. Kuwi iki dudu kipasangin. Lah apa to, Kang? Lambe buta. <laughs> <laughs> Matur sembah nuwun sanget, Pak. Nggih, monggo. Ye. langsung pertanyaan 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 pertanyaan, pertanyaan. ini Jawa, langsung. karena menyangkut nilai-nilai harga angka-angka uh, triliunan siapa orang di Indonesia ini orang terkaya se Indonesia siapa Pak. Ah, jawabannya? Pak Martono. Pak Martono jawabannya orang terkaya. Pak Martono jarum itu. Oke. Itu asmanya bukan Martono, Hartono. Salah, Ibu. <coughs> Pak Hartono salah. Salah. Sinten, Ma... nah, Mak? Wah, ah, leres. Pak Sinten asmane? Monggo, ya, ah. Bapak. Oh, kami di HP. Ya, ya. Perso, kenapa orang terkaya se-Indonesia itu asmone kami di? Ngerti niku, kami di sini. Wah, nah, penjenggan menawi wonten mergi, ada rumah dijual kan. Rumah dijual, dijual. Hubungi kami di nomor telepon eki loh. Dia itu hubungi kami di nomor telepon eki. ada kata sangat loh, main niku iklan. Loh, suke Jih, ya, suka banget. J, keres kami Siap. di. Bapak, matur sembah sangat, asmosinten Bapak. Oh, nggih, matur sembah nuwun sanget, nggih, jay, matur sembah. Seko rambuté kuning lha. Ah. Iki lampu. Oh, Monggo oh, liyane iya, aku kesel, iya, ngelak. Iya, Monggo. Iki iya, ya. Diteruske apa tak mutasi? Langsung. Tiga, Aduh. Pertanyaan. Aduh, tiga pertanyaan. Aduh, tiga pertanyaan. Tiga meneh ya. Masih tiga. Monggo njenengan. Lho, Adi Marwoto, masih Njenengan njenengan, Burung apa yang paling lama di air? Hah? Burung apa ya, pasir. Apa punya tukang? pasir. oke kamu. <tid> nah, oke, Bang Pandji, <tid> oke. Maksudnya, <Matal> Bang Nur, <tid> ayo, Mas, <tid> Dek kulino kumkum, Kak. Saya ingin, Mano <tid> sing sing Seko, Gede, jadi cilik, cilik, jadi Gede. Gue aku gede terus ya nyong. <Onion tionen> Wah, ngapur weh. Sekolah cilik jadi gede. Gede jadi cilik, cilik jadi gede. Hah? Komplit alasannya. Salah. Salah alasannya nopo salah. Eh? Beri salah. Salah pak, beda ini salah. Kalah, liane. Hah? Hah? Eh? Urah, eh ?Eh? salah. Nah nek iki sing iso jawab nek nah iki. Wis oh. esuk nyatet iki meneh yo. Ya, ya maneh wong golek pasir iki mau. Kok iso? Seko gedhe dadi cilik, terus <laughs> wong adus <atus>, gedhe meneh. <laughs> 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 Wah, adeh. <laughs> ayo, kowe. Ayo, monggo. Eh, apa? Sing nempel tembok. iyaaa betul, kok lo si tujak? kok lo turun weh? ngampun itu dendok balik dendok balik dendok balik ke kok lo salam 4 triliun ya? lah kok saiki pinter? lah eh, gimana lo tak bea? jawaban ini mau? mana cecak? wah iya ya mana yang cecak yang geletak? apa? mana yang nemblak tembok? mana yang cecak? mana yang cecak yang geletak? Mano e Sing nemplek tembok uh -huh. Jawabannya mano e cecak? Newedok Haa Barakeh? Newedok Cekin <laughs> Ilmu pengentaraan umum Wah oh, terakhir Intelek Intelek Negara mana yang ibu kotanya lebih dari satu? <laughs> hmm. Ayo Nanti Ibu kotanya namanya? Bener, lima, ibu kata peru namanya lima. Oh iya. Woy oh, iya. oh, iya, ini malah pinter-pinter, Cah ya, Isi, kakak. Oke, bos, ini malah pinter-pinter. Ini nyucoknya, ini. Ini tanpa kabel, mau gak? Orang, kos-kosannya, pas pasang ini pas rusak, ini. <laughs> Tadi <laughs> itu ini. <laughs> eh, Samun, si. mantar nuwun, mantar sebanuun. Gak, kan. Ngerti Cah Coba, Capa, enggak, enggak, enggak. mau kawiannya, nih enggak, enggak. Sial. nasone dhe. Pireng angar. Pireng ganti suspensi kok kan. Susune Susun sapa? <coughs> suspensi iki maksudnya kentul-kentule kuwi mau lho. Kok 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 suspensi. Iki kan Mas Lurah Baron. Nggih. Nggih. Mas Lurah? Njih. Mas. Pengesane mboten pinangi nggih, nggih. Aduh kok iso bagus wae, rak. <laughs> <laughs> Piye-piye. Piye komentarmu, okay. Piye, De? Nek ngono kuwi. iki apelek pringkilan toh apa wonten sane-sanesipun nggih ugi okay, bagus-bagus mboten iki menih gaplek pringkilan wis tuwa ning pringkilan <laughs> <laughs> kowe kirang aku Apa wegah ngrasake ngrasake ya sing enom ngrasake wis tuwa ora kuwi sing tak karepke aku ki swengi iso turu lho salah ngono wong lesinauke cile kok iso turu ora mau bengi ki bola balik HP ku ki muni terus. Oh. kita tenan saya itu Pak lurah. Bola bilang ngerti, Pak ngono HP ku matring ngono tak buka ki jebulane bujuku. Bujuku WA. Aduh. Kamu kok lah pun buat nenten tuh rondo karwane. Lah ya bujuku semati mas limang tahun niki. Lah kok ini tak buka ki HP ini kok muni. Dek, I love you. Iki jur tak wangsuli. I love you tu aku ngono. Uh -uh. Was bareng was aku turu meneh. Kok muni meneh. Dik, aku aja mbok banding-bandingke. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Mesdiku hmm. mesthi kalah. Eh, lah <laughs> ngono yowesura, Aku turu muni meneh. Saking aku gregeten aku terus mlayu ning kuburan bengi-bengi. Terus? Lah kok bojoku. <laughs> Lho kok malah cengengesan to? Cengengesan malah. Ih, banges ya. Bocong kuku wes linggo ning kijing rasane aku rene salok gek Pak. Sampeyan kok wes linggo ning kijing kepiye? Aku metu neng jero ki ora sing ngaleh, nduk, ngono <Narrator> kuwi. Tenan <qui la>, kuwi ora ngapusi. Seso, mrono meneh. Uh -uh. Bujumu kirim mana Wifi? <Gun> Kok dikirim Bisa di lo Youtube tekan ngendi-ngendi <laughs> Oh ngono oh, ya? Bisa lo Ibu Kota Peru barang mau <tuk> ya? Mulane kini ya Cah ya, aku tak neng kuburan riset si. Ya? Iya ya? <tuk> nge! Um, Nop! Okay. No. No, badi mana opo? Kesani pun? Anak-anak sudah sini, Mas Nurah. Alah, ya. <laughs> ya, ya, ya. Ya, tindak aku. kuburan menika Iya. Badi pesen ngaten apa? Badi nenggak... Ga ...garwak ke wawu, nama badi? Aduk irmi Oh, kalau <laughs> <tarter. kolok> pikirin. <laughs> Pesan pami jeng, oh, betul-betul. nganu, dak, badai resek-resek ngaten. Oh, ji. eh, harap pokok yang kudu ngerti karo lelure. Ojo nganti lali ngaten lho. Milah-milah, anu sekedap ya badai dateng pesarian rumia. Maukoh dangung ga betul-betul nopo-nopo? Lu kok dangung betul-betul oh, nopo-nopo? Sejala mawot, oh, sengit oh, yeah. <laughs> anu tak tinggal resek ya, cah ya? Nih, Masih, anu kanu, apa? Nopo? Apa ki j

model saat niki saat niki niku sing digolek ora garis telapak tangan besok jadi apa oke okay. bukan ya. itu ya, terus garis telapak bokok Tep, telapak bokok sing calon linggo ki bokok buat tangan bokok, bokok. Bokong. Bokong. Ah. oh iya, iya, iya. oh, iya, benar niki enten solusi terbaik Nengge nek jenengan iki ora gratifikasi. Boten, oh, boten. Ya, terus Ini konsultan spiritual. Oh. Eh, ye, aku ya gelem aku. Ye, ye. Aku ya gelem aku gen sukses ngono lho. Oh, iki... pe. Bistoh, percaya aku. Iya. Ha. Nah. Oke. Okay. Sampeyan kepengin munggah jabatane botot? Pengin. Saniki selon pinten? Sekawan. Ha. Nah. Sesuk tundake selon 5. Ah. Eh, selalu mau yang muda, aku lagi sadar tak baik. Kayaknya kok sok-sok, ya? Saat ini enggak munggah. Maudin. Dukuh. Oh, Aku, aku, aku. Weh, manu aku. Ya. Neng, begitu perencanaan. Ya. Iki dadi. Ya. Yeah. Nambahin mene? meneh. Nambahin meneh, lho. Siap, siap, siap. Kau tak tabekan. Weh, pokoknya yang penting sutradaranya aku. Oke, siap. Melaku. Oh, si sapa iki? Oh lah, pak, Pak. Kok ya sampeyan tega ninggal aku to, Pak, Pak? Aku no ya, Pak. Anakmu wedok loro. ison njunjung jenenging wong tuwa. Sing penting iki saiki diparingi selamat, bagas, waras, sehat, walafiat ya, Pak. Sampeyan yo tak ke. Ison darah nengersaning Gusti Kangmur bintu mati ya Pak ya Aku janeseh kangen lho Pak Harus sampean Mbokmu Apa ini mau Orang-orang uang Aduh bingung Pak Aku bodohmu Lho, Pak. Oh, oh. sampeyan kok aku ngimpi pernah ya ora. Aduh, lara Aku uh, uh, aduh, piye iki, Pak? Sampeyan oh. kok dadi sampeyan ning endi, Pak? Waduh, aku nenggene kene kesiksa. Kesiksa piye, Pak? Urip urakosa. Lah kok iso kaya ngono kepiye Pak, kerasan, ini, neng, gine, ini, aku ora iso nulungi sampean kok, Pak. Oh, mbokmu, mbokmu. Iso nek kowe niat aku, mbokmu. Kowe ning ngono krasa to, Pak? Ora kerasan ning neng kene mengentake kontraane kok aku. Mbok nek ora krasa baline bae, Pak. Wong aku ya seneng karo sampean kok, Pak. lali jalane aku wis dicor kabeh. Aku ya sorry ya Pak sampean lunga aku ora nyangoni sampean, Pak. Ora tak kae duit ndak emben ya Pak ya. Iki ana ya no kabar sing gegirisi. Apa, Pak? Kue sa anakmu bakal ditumpes kelor. Eh? Saya tak ngomong-ngomong, kau cengkeh-dekeh gitu, Pak? Kok dit Jelor piye aku salah apa? Merga wong telu kuwi dadi pengawak sial utawa keno disebut gotong mayit. Eh, gotong mayit. Heeh. Mm -mm. Waduh lah. Bener. Terus piye Pak kuwi supaya awake dhewe so, aku karo anakku kalis saka sambe kala piye Pak? Syarate mung siji. Syarate opo Pak? Ning isih-isih ditulung ta Pak? isa diwiradati wiradatane apa diruat ora ruwat iki cara kuna ku zaman jaman kolonial saiki ruwatane modal Zaman milenial heeh uh -uh. syarate mung siji anakmu renggani uh -uh. rapekno karo sibukang pulungsari rapekno karo sijo lembung Pak. Sek -se, aku kurang cedera, kuwi lho ngomong piye kurang cedera aku, Pak. Renggane rabekno karo bogang, bogang eh? Pulung sari no karo jo lembung. Aduh, aduh, Pak. Mbok yo Pak. Aku ki arep tuwa weruh bogang ki ya eh, Pak. <guluh> Mesake anakmu, Pak. Ya kuwi kok. Jur kowe ya aja iden. Piaku Pak Don iki anakmu -anak ki mesake aja Pak mbok liyane wae Pak. Weh kandhane liyane kuwi wis diborong wingene ne. <laughs> Terus piye kuwi Pak? Waduh. Ya ming kuwi syarate jur rabia entuk Pak Lurah. Hah? Eh? Entuk Pak Lurah. Aku. Heeh. Uh -uh. Pak Lurah. Oh, oh. Ya ini aku ngono gelem-gelem bae ning kono gelem ora Pak? Engko tak saka kene. Ngono ya Pak ya. Heeh. Oh, oh. sampeyan ya tega. Sampeyan ya seneng nah, aku dadi bojone Pak Lurah. Kowe menene Pak Lurah kae miturut netone, oh, oh. talone uripe kepenak munggah. wangkate. Oh. Ya. Wang ngono uripku saya kepenak ya, Pak ya. Heeh. Uh -huh. Ya wis lah, ora apa Anakmu entuk karo batur-baturku ora apa Sing penting aku wis rabi karo Pak Lurah ngono ya, Pak ya. Ya, ya nek ngono iki aku ndang ningkah ya, Pak ya. Iya, uh heeh. <laughs> uh -huh. ya, Pak ya. Yeah. <laughs> hati -hati ya. Wis, ati sampean yeah. sing kepenak ya, Pak. Ya. Bye bye. Yes. Gak. Bon, ya. Gang. Ga. Minggat ning ndi cah iki mau. Ga. Kon wah. Sukses? We, tadi lho. Kok ae jalu lur ngopo-opo sukses tenan lur. Nah. Piye iki? Mbok ronda tak wangsit, Nek ora manut aku tumpes kelor. Terus Sarate renggani kudu rabe karo bogan, ulungsari karo jo lembung. Wah, cocok. Cocok laku. Ah, sampean ngepek mbone. Isu turadharane sapa ijolan bae. Eh, oh, kaya sandal ijol-ijolan piye? Iki aku langsung mungkuk mungku ya, Pak. Mbok ngomong mau ngombe atimu. Wo ora telek ngombe atimu. Ha kok mungku ewa, <laughs> oh, moku -moku. Eh, saya malah ora ngerti, Pak Lurah. Pripun? Sing jenenge Mbok Rondo Wahyu. Wahyu sing saktenane ibarate kuwi mutu ora sing jurung gegosok. Oh. Niku dodone kalih wong sing duweni kelungguhan Aja demang, aja bekel ning lurah miturut primbon. Weh. Oh lah terus ning kowe nek dadi oh. karo aku, aku dadi apa bae lurah? Lah lurah camat to. Wah, geh niku. kacake apa okeh. Loh, camat caman niku ora jenengan. Terus kok rasiko raksasi to? Orang udakara karo tengah tahun, munggah malih. Oh, oh. dadi apa? Bayi. Lulu mlebu kraton. Oh, oh iya iya, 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 iya. cocok niku, ipi. Cocok, ipi. cocok memang kudu prehatin sampean. Eh, ngedepi wong kaya ngoten niku kudu siaga. Nek ne, ne ora cucuk undak-undakane belonjo bengkoe ra cucuk langgo nggone skin care entek malah tombok aku pilih lurah neng koblonjane mboten ninten skin care medicare bareng entuk sabun bareng wong sampean pun sakniki nek ana sandangan nganggo sandangan sing apik-apik tak temokke renggani pulung sari cocok ya tak tambahi tak tambahi nyonya eh tambahi ne kabeh ke Lah aku wis ngeki mau wis. Iki ya tambah meneh. Lah aku wis cepet dadi camat soklat amplopku. Oh piye beda dhewe to. Coklat coklat. rong amplop nek tak balekke. Pun dili. Ay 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 ay. Ora rono rono. jakine ngendi kok yo? kawe cilik senengane delikan kaya ngono lho mengko Mbak mbayune sing delik bocahe nesu-nesu ulung sari ana ngendi mbok yo aja ngono kuwi lho senengane kok yo delikan ta nduk neng endi apa yo ndelik neng kon wit-witan kaya ngene toh? rauna nduk ulung sari ya bocah ki jan kok ya senengane delikan lho gawe bingung mbak yune bae yo ben seneng to mbak yu masa ora entuk dolanan ya delikan ki yo dhisik zaman cilik apa yo gede-gede kaya ngene arep delikan lho le awake dhewe ki apa wis gede toh? Piye? Hae dhewe iki wis Ora ora kok ora kok ora. Aku kok ora kraoso nek mundak gedhe ya <laughs> Ora kok seger. Lah <laughs> Yung ngene iki jenenge membel. Mbak Yu, piye? Nek Mbak Yu mau kandha nyawake dhewe iki wis mundak gedhe. wes akhirnya dewasa ngono kok ya. sih? Uh Lah, aku saiki pengen takok. Takon nondo cahayu, kegandengan kaya yang jangan piye, ndang takon bocah cahayu. Lho aku jare kesayanganmu, gandengan dan... ra oleh tak tinggal. Oh, galak-galak lho karo Mbak Yune kok yo. Jare pengene raket ora pengen adu-adu karo Ayo matur piye? Lah yo. pengen takok nek awa e dhewe iki wis gedhe lak mesti ne Mbak Yu lak duwe kae lho pengenan iya karo priya ngono lho ngene lho pacangan ngono iya nek umpama umpama lho umpama iki kena Bali to nek duwe pacangan ngono pengene sing kepiye kur wong lanang e, ya, Nduk, Nduk. Marai loro ati, Nduk. Apa iya tuh? Wes tau berarti. Ya dhisik kae sak suwene karo Mardi kae lho. Oh, Mardi sing dodol pitik kuwi. Kok gelem pitik kok. Ora wong dodol kae juragan. Oh juragan. Oh. Yo sak suwene Mardi gandeng karo sopo kae? Aku jadi sakit hati kok. terus trauma ngono trauma gah aku wegah cedhak karo nglanang lah aku rung tawiyu aku kok kepengen yo yu? ya dicoba aku umpome apa kepengen seneng karo sing jenenge priya ngono wong lanang menunggu. Piye pengennya sing kaya apa? Aku pengennya yo sing gede dhuwur. Ya. Yeah. Bagus, kulite putih ngono kuwi. Ning la yen ra ngambah lemah piye? Piye ta kok ra ngambah lemah? Disenengi menungsa iki karo menungsa, masa menungsa harus lelembut. Ora oh, gojekan nah, to, Nduk. Kacile ya. Eh, iki kok kat mau Ibu ora katon ya? Iya, Ibu tindak ngendi ya? Mau nanti pamitin, toh? Oh, Lah iya. Duh, yes. Lah, Ibu. Eh, deweknya senangannya orang-orang hilang, ngomong-ngomong, loh. Lah iya, toh. Loh. Simba! Ya ampun! Swe banget, Radha. Kondor-kondor tambah. Aku mbak tinggal setilitnya kangen, lho. Iki eh. loh. Iki mumet, loh, ya aku. Aja. Aja, aja, ngupeng-ngupeng, loh, mbak. Eh, migrennya kumet, loh. Eh, eh. Eh. Eh kok mbok? Iya iku. Rodokane ya muncul sithikno ra iku ya. Hooh. Tenoh ora timbak. Ra beda karo biasane ngono ya ta Aku biasane ra iku ki mlumpuk ngono. Saiki hooh iki kok kemepiyare. iya da, andani. Kok atik ambyar kabeh. Mergo rasaku ki sekon jero ki apa ya auraku ki njur metu ngono lho. Saking senenge atiku ngono. Lah mergo ngopo? Ndak andani nduk rene nduk. tak kandani sing jenenge wong urip ya yeah. kadang-kadang sak uripe iki kepenak ni kadang -kadang yeah. ning kadang-kadang yen krekoso ya ora ning iki awake dhewe kepenak sak terus, mesti bakal slamet kowe sak anak-anakmu besok aku simbok kulungsari bakal kepenak bakal slamet sesuk nek kowe duwe anak sak enak turunmu iki slamet kabeh tak kandani Selamat deni kaya kebo kae lho Mbok. Eh, kebo Kyai Slamet. Kuwi ya. Tiges iki Slamet, ayem tentrem bagyo mulya. Oh, kaya ngono lha oh, pi carane oh. piye Nah, iki ngene. Aku ki rak bar uh, kuburan, aku pamit nilihi bapakmu to. Nah. Wong nek arep bejo, iki mau bapakmu kuwi mangsit aku. Lah. Mangsit? Bapak? Eh? wangsit. Ayu, ayu kok budeg to kowe Apa oh, to, Mbok? Wangsit. Oh, wangsit. Bapak kira ituluh, iya, say, iki sedo lho, Mbok. Iya, sedo ning ana suarane lho, Nok. banget suarane. Suarane Bapak? Heeh. Ki mrene ngene iki. Njuk. Iki arep ana dahuru. Arep ana pagebluk. Hmm. Ngono kuwi. Neng bisa nih kowe selamat kabeh sak keluargamu sak turun turunmu iki ono tebusane tebusane apa pak supaya selamat aku ngono to nah elok aku njur malah aku udah diwetti ya mbak aku lu wetti kok si mbak malah bunga piye to weh lah kok piye to piye mantan orang telu dati mantan kabeh Piye? Dai salam kudu dadi manten piye? aku mau lagi raratan karo Mbak. Simbok. Iya. Aku simbok wulungsari dadi manten ngono. Eh, mbok yo nyawang umur ta, Mbok? Mbok. Nyawang umur piye? E, hmm. <cuk> lah, <lo, apa> <cuk> <s2> iki lah simbok iki wis dijiwit tekan ngendi rabi meneh? Lah ora mergo iki wangsite bapakmu. Aku dhewe mau sajeroning Seka kuburan tekan ngomah iki aku ya mikir, waduh, aku nek duwe bojo meneh, aku nek bengi piye ya? ya. <laughs> mbak, Mbak, <laughs> apa ya jek kuat? Lah kuwi aku, aku, aku dhewe ya terus aku gayaku piye? Mbok iki sing bojo malah ya dagelan iki. <laughs> dak lan aku kiting prinjing nang rumah sammu bab k-, muni koyo ngono ka njur nyes-nyes-nyes-nyes ngono nyes, nyes, kuwi nyes. bayang aku ki njur sing ora-ora nek ngono ge awak dikek ning skincare yo mbok dandan <Forensies> ayu luluran tek luluran to sik heh lah njur karo sapa yen dadi manten wong yo pasangan wae yo rom duwe lho mbok Iki wes mesti golekke jodoh karo Kang Dani Rene sapa? Aduh ah. jantenan. Bagus mesti. Hmm, eh? bagus. Ya perkara bagus ora iki nek jenenge wes jodoh ra ya? Orang jodoh. Aku kudu bagus. Aku, aku nunggar ngomong ke karun, derdek-derdek pieng, eno lho, nak Banjir pieng, Mbak Aku njurum bayang ke terus, aduh aku isin, aku Mbak, <laughs> aku juga nge-play, nge-play peruake yuasa, Mbak Anu mm. Aduh Aduh Mbak <laughs> Ayo, tolong, Mbak Aduh, aduh Aku kok kan lho nek balen karo Marsinae 15 taun, 15 taun urati bojo iki aku koyo entuk waset kaya ngono iki seneng-seneng rodok piye ngene lho. Lah ya iki? Wis sesek ndang turu lho ya nek bengi. Lah, iya, ning ojo cedak-cedak kamarku ojo karo simbok lho ya. Ora iki tak neng njaba ning latar. Ya wis sapa sapa? Sapa to Mbok marahi ngene ya. Eh Aku sing hmm. jelas wang sithé iki aku kon tadi bojone Pak Lurah. Pak Lurah. Enak murah seneng ora. Mbokke gede dhuwur bagus. Iya ra? Seneng ora nek kaya ngene wis. Aku Mbok. Mbok kuwi lak ya karo aku to, Mbok? Garwu aku, aku aku semburu karo kowe engko. Ku ku bapakmu ya. Lah wong ya urung gede saiki ya mbok mbok piye to mbok ya ngese ora. Sing terus ngene iki. Tutupi ditutupi mbok ditutupi. Aku aku karo Pak murah Barata bagus. gede luar putih kaya bayanganku. Ya piyane nyanyoh-nyanyoh kaya ngono ya. Ya, nek tindhi tisangoni ya, Mbok. Terus? Iki ngerti aku ora dedet jadi ditimbali kaya seneng kan. Iki iki aku. Ya terus terus kowe nak. Aku kowe anake, anake. Kowe anakku Dan dijodhokke karo sing jenenge bogang. Kok <laughs> <Gak> piye? Pembantumu. Ora <laughs> ada-ada ta nak? Iya ta. Bogang iki bogang iki lak ya bature dhewe ta. Lah iya. Ora sa golek ada-ada apa cepak kabeh. Sik Sampean lak etok bagus gede dhuwur ya ta. Sugih lurah. Iya, iya. Bareng Mbak kok ya njuk Bu. Bareng Gani gane kok kan karo babu iki piye ta? Iki wangset lagi, iki. Wangsite bapakmu lho iki. Lho, kowe entuk si ogah. Terus kowe no aku. Aja seneng sih. Kowe entuk jo lembung. Eh, piye? Apa ra mantep ana? Wae kepiye? Wis kene aja nganggo dombundel nek karo jo lembung. Lah ke bunga on, bunga. Jalan, bang, ngale, boka, ngemba, kok Kecacak ngembas. Bunga nduk, bunga. Lah yo lembok ya tunggale bokap kuwi mau mbok kok diwenehi. Ora mbok. Ki wong sithik bapak ki luput kuwi. Luput. luput. Luput ke piye? Bo, apa qui, yo ana mati ki ra luput ya. Apa yo ana wong ya anake dipakake karo bangsa-bangsa kaya ngono. Ora dipakake dijodhoke, Nduk. pada dipakake padha ki opo? yo nyet bener ya. Ora ku gagah rupa. ora kudu bondo ning ya ngono-ngono banget ombak, oh, Mbok. Iki ki wasit, wasit. Aja diwanti. Kenapa iki, wangsit, wangsit. iki lemak tok lho. Di piyanget lho, kuwi ngentek-entekke ragat tenan lho, Mbok. Ora apa-apa, malah rasah tuku kasur. Ngono. Oh, Wes pokoke iki wasite bapakmu kowe kudu ngladeni. Nek ora, awake dhewe arep ditumpeske lor. Milih ndi? Eh uh, ngono wae. logike ku tuk glem ora gelem piye nduk. Piye wong set alesane waset waset. Eh, ora alesem ya iki tenan kok. Ora ngapusi kok. Eh, iki ku kudu glem pokoke ora gelem mos cilaka. Piye. Aku mending cilaka aku gak? gah aku. Loh ya kepiye ta? Lah wis rabiar ora ya padha e cilaka Eh ora iki mbo si anu neng ndi iki. Tak tarine. <laughs> Legang. Gang. Lah jodohmu jodomu. Wong. Mbak Yu. Yo muda cemlorot saya. Bogang. Kuwi ki ketoprak ketoprakne dia Loh. Ah pripet ta jenengan semi lodrok ngeten iki. Oh,

iki mau-maune piye lho kuning kuning wong jengku eh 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 iki nyanyi apa biyo rekae gandrung oh etake gandrung wis dandan manten borok niki kok capo wonyo etuke sewan siji tho heh didum niki jero ne kula jabone moto dadi kok aman yo ora apa-apa wong dadi manten kok kowe iki Iki ya iki. Lah ya sembok kulo. Ono lombae. Lah ya to. Aku iki wae wis <laughs> oh, wanita ipati nduk iki. Aku ning omah ora duwe kaya ngono ya ora arep kwek. Ora kena nek sampean milih iki hukum kurungan. Kurungan. Tidak pada tidak untuk peruntukan. Itu untuknya ya ini. Kowe tak kei citrakso citraksi. Sing aku kok iso citrakso citraksi. Ora apa-apa sing penting itu. Iki pangkat pangkat. Wes, estu. Estu niki, Pak Di. Wes, pun beres. Camat, rong sasi bayi. Cedak sing mbok wae. Nyocok niku. Kene. Apa mengethop ras wengi ta mbok penthil lho Ya kuwi cedhak ae Iki jane nek nek nglirik ya demes lho Demes lho kok demes Oh lho ning kene deket sak rayuk sak rayuk Ko isa maksude pipine kene Sayang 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 sapa Loh Piye maksude Maksude piye iki maksude Ora mau piye sing apik ta kok iki gak Lah wong Pak bunga, bunga. jelas nek aku dawuhe ibumu mbok rondo nek aku ki dadi bojo nah ah, sayang megah lah iya ora lestakan dadi bebek bebek opo nyeluk kuwi sapa lho halo bestie <laughs> <Nah. laughs> niki uh. orang lirik wae oyo lirik, Ah Mulai sip niku. Pripun penggalih pripun pas? Ngrejekeni. Nah, kula nggedek-gedekane. Tenan lho. Pangkat, pangkat. Anu mangke nganu nggih nek ampun ngremet tanganku lho mengke. Nggih. Kala wau wonten wingking dalem mireng nek bengi piye, nek bengi piye aduh. Sula nggerata, Niki surung. Kowe kok ndomblong wae. Malah kaya ditangkapke ketumpak. Wah, aku ki kami tenggenen kowe. Pripun Pak Lurah? Mengke nek budal, ya. <tuk> Betotaya <yo> petak mawon. <tuk> Ngapa? Kagem napa? Lho, mengke dak <tuk> kena susu kadaluarsa. <tuk> <tuk> anu <Aduh>, ya. Piye <tuk> kemeni, Piye? Anu niki mekenek teng dalang ngoten leh? Kena susu kedaluwarsa so. okay. Ngawur bayu ratu mbe <laughs> <laughs> Wah! Wah! Kocok gojek! Pas! Niki okay. lakone ketuk prak. Pas! Pas Niki judulnya waw kan, Surung Luntung Dudut Kato toh. Oke. Pas. Oke. <laughs> Neng tena nompor lagi? Oh, pangkat-pangkat. Dicoba sih Pun boster dereng. Dereng? Wah, bos teriin. Niku harus imun tubuh. Oh. Harus ketiga kali. Justru kalau lebih tahan lagi keempat kali. Mbok jenengan ngombe sianida ora popo. Pak Lurah. <tuh> Nadian aku wis serius waku. Ning aku isih mampu ngadeni solahmu bukan Mas. <tuh> Iya iki Pulungsari. Ah Pulungsari apa? Ketapun Kakang mengku. Lha kowe dadi siji kutan ning njaluk Jakarta. Ora entuk. Lah ngapa? Ora, aja aja mlebu ning wilayahku aku ora entuk. Lah, niki Mbah. Eh namen bagus entek to. Eh, rupa ini Betul. Sing penting senajan kasingi elek. Elek. Sing penting sinyale. <laughs> ya. Menemu wae mergo bagus kui inner beauty. Iya. Yeah. Mutus konjeru. <laughs> Wicaksono, dikdoyo, nyawidi, greget, sengguh, ora mingkoh ya. Mingiki karo Lah. Nah, Nek dikdoyo ini aku ngerti. Iyi tato no kaiba, gudek se dhoya dhamashite, dik dhoya. Nikiko, jiji kuwa, che puni gudek puni niki? Dede niki jiji gudek, pate, pate wala. penting bandingki beautiful lho yeah. iya yes you are beautiful yeah. beautiful yes. <laughs> aku cantik cantik etek, etek. dengan dirimu kok lha itu kok yo ngono yo yo iki kowe jodoh karo de. iki manut akeh kowe pun niku jodhone kulo garis bokong sampean ku salone camat. Nek ijolan aku sudah di ululu serap apa wis. Oh, jangan begitu. Pernoleh. Tidak untuk peruntukannya. Wangsithe ngoten e, wangsithe. Oke, niku we nek sampean rento mau cukai mau dipindah seko aning ora oh, entuk sakniki bocoh. Lebih parah itu. Ning Bu andha apa ya kerso karo pando tarinen sik. Pripun Mbak Rondo kira-kira atine srek napa mboten? Lho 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 lho. Lho, kepiye to? Wong kaya ngene tak diklari Ah mbok saiki ningkah ngono ah, wae wis. Ora apa-apa. <laughs> iya. Sakniki. Engge sakniki pun dendangke nasib enak eh, anu apa Nance. naib. Ba naib. Naib ya gibayen. Naib kok bayan kok iki. Iya. Hmm. Nah, saiki iki dirampungke wong telu.

Ah tulah katune dhewe. Eh, iki gara-gara kowe MC. Lho, iki mau mbok kapalkan aku kok dadi lunga. Sumpah dereng kula napak-napake nggih. Lah iki mau nyatane mbe omong sedelok kok njur lunga kabeh. Kowe Eh, kula iki. Oke, weh. Ayo kowe. Ayo kowe. Kudung nganti ketemu lho ya. Sik, D. Ayo tak kuwi ya malu ta. Kok malu ra, kula jare nggih. Bokoke golekine anake. Apa jare? Yang tadi manten kok pada kewe gadek gadek ayo ayo digoyangin inilah yang dinamakan pucuk dicinta ulam tiba pucuk dicinta ulam tiba sing dikakarepake iso ketemu ayo ya ayo nggih umpama buncai ayo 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 sing karo kono sing ning kono terus kene tetep ayu sing kene nggih uh... lha aturimu <sus> aku wedi lho wong ayu-ayu manut manut jenengmu sapa nggih ditepangaken kula renggani sapa so? renggani renggani nggih sari renggani pulosari hmm. <laughs> <laughs> kok kokmu oh. wonten ning kang lepat wah wow. ora ka... ya iki ngene niku yen ngono ora geseh impenku nggih niki ta lajeng panjenengan niku kowe karo ora ngerti aku iki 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 Kene ra sakti. Roko macuk. Kene tenpang kok kulo ajre. Kene to, mundur-mundur cemplung galeng. Dura coro. Diajari. Maju. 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 Kaendadani kae. Nika, nika. Niki adi adipati. Aku adipati Gambir manis. Dalem Nunsaung Panjapati pati. pati. Aku adipati Braja adi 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 Lelono. Lelono. Wang sing bagus dhewe ngadi paten niku. Omo domeng. Sugeh diwesak kabupaten. Sing duwe pangwoso. Sing duwe pangwoso. Opo wae mesti kasembadan badan. Lan nah, kok ngantit melayu-melayu tekan diki? Kok ngantit no. kan gini melayu-melayu anopo? Maturo, maturo. Mbak Yu. Gini, gini, gini. Monggo, kini. monggo, monggo. Niki pengayom, pengayom. Lan nah, ini kok batin-batin kok gini? Pripon toh. Kae raja ngene. Niki tetep ta ganti kelanganannya adipati. Piye? Kelangan Ana kok nganti kok nganti kowe gedhang-gedhang mayu Prasaja wae. Ngomong ora nduk, iki babakan omah lho nduk. Ngaten lho, ora adipati? Heem. Kula menika Ora apa-apa. Kowe apa? Kalih kula niki. Heeh. Hmm. Ajeng dijodohake nanging kula mboten seneng kaliyan pawongan nika. Wah, ora gelem. Bener. Bener. Bener ora keliru. Nah, jodoh aku jodohmu. Lah kok saget. Ngeten, yeah. ngeten. Ngeten, ngeten ngeten, adipati niki Seng jeneng ajeng mundut garwa, ni mboten saksa e wanito. Nek. Kepingin dipundut garwa adipati, ni ku ngemboten gampang. Yo. Ajeng munggah keabdipaten ke monangel. Menopo meleh. Sinten waw, rengginan. Eh. Nah. Renggani, Renggani. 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 Prasajakno. Doro-doro. Nah, Pikanto wangsit. Nek. Ajeng. Suwito Tengjeng Adipati wujudipun kados njenengan kekalih menika. Kuwi tenan. Diajen. Mula, Mula. Ayo, Mula teni Mula teni teni manut mawon. Manut wae. Mboten loh. Kula. Manut wae. Ayo mong arep dipenakke kowe manut ta ayo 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 Si Melayu-Melayu, kowe kwi sopo? Hmm? Orang kok sajak bingung, banyanya jak redek? Kowe kwi sopo? Panger hmm? umien, pancin dengan menikah. Aku pengiran kastowo. Pengiran kastowo. Soko katipaten pura pensyono, banjur kowe. dipun tepangaken kula menika Pulongsari saking dusun bocah soko desa. Nggih. Kok ayu? Lah napa desa niku mboten angsal ayu napa pripun? Lho ya Lah mayu-mayu ngopo? Anu kula kula melajar saking ngriyo niku kaleh ba yo kula hmm. eh mlayu ngomah nggih kalih kadang sedulurmu hmm. terus niku mergo dip dipeksa kalih mbok kula ken rabi ngoten lho kok ora gelem mbok yo gelem dasare kowe iki ya wis wayahe lho neng, mboten seneng mboten tresna ngoten lho pungsing dirabekken niku babune kok babune oh, pungkulan hmm. nggih. Lah terus. Ya sare kula nggih mboten seneng kalih Mbak Mbakyu kula kalih kadang kula terus kula mlayu. Mm Heeh -hmm. terus. Lah malah kepapa niku adipati raja lelono napa nggih? Adipati raja lelono. karepe? Nggih ajeng dik garwa ngoten. Lah kok wong bojo adipati lho. Nah, aku long mboten mboten gadahi tresna kon gelem ge mrika pon tuwa kok tresna ki ora nyawang perkara enom lurut tuwa la mlayu pitulungan nggih kula niku bingung ajeng tak tulung sinten si monggo papan gini iki ora ana no, wong liya lho wong aku lha nggih terus aku nggih sampayan Iya to. Nggih. Menawi panjenengan niku lilo nggih mboten napa-napa. Anggonku mitulungi ki lilo ning ya kuwi. Kuwi Aku ki rak isih Joko. Tegese aku ki ya urung duwe bojo, umpame ne, umamane kuwi ki ya tak pek bojo ngono gelem. Di ditulungi neng tak tulungi ning kowe kudu. kudu ya mitulungi aku. lan panjenengan niku pengeran lho. Mosok nggih ajeng dawa tresno kali kula bocah desa. Nek kanggone kastawa tresno kuwi ora kuwi wong desa, wong sugih utawa wong melarat. Sing penting atimu kalawan atiku yen padha cocoke tak pitulungi. Nang panjenengan menika kekara iki. luhur. Ora popo, ora popo. Hmm. Neng Salotoro, mergo aku mau ngak ijenan. Saya mau kau perjulit akeh Salotoro sesingkitan guna Sabianto. Ayo. Ayo. Melayu-melayu itu apa itu? Apa itu satu galak sing bujung lawan kue itu apa itu? Bukankah di sana? Tidak ada. Tidak ada kue di alas itu itu yang tidak waspada yang tidak sawang maka sukunya itu lebih lemah. Rumah saya itu ndarat iki mau <laughs> Jenengmu sapa? Hmm? Kula kula renggane iki saking dusun Randusari. Lajeng kisanak meniko sinten? Sapa mau jenengmu? Renggani. Renggani. Nggih. Iya. Tepungake wae. Jenengku Pangeran Purnomo. Soko ing kabupaten pura Kencana. Renggani jenengmu? Inggih. Banjur kok mlayu-mlayu kok menapa? Kula menika madosi adi kula wau wow, sareng-sareng kok lajeng wonten papan menika pisah ngaten lho. Pisah. Lah sababe pisah apa? Kula kaliyan adi kula sakawet menika wau dipun gonjak kalian kanjeng adipati braja lelono mekaten. Gosek to. Dadi sing bujung kuwi mau adipati braja lelono mekaten ing. Arep hmm? kalian adi kula menika badhe dipunrut garwa. Kok ora gelem. Sebabe apa? Hm? Adipati lho. bok gelem. Apa kowe wis duwe pacangan? Nganti ora gelem dipundhut karo-karo adipati. Sopo Braja Lelana? Nggih. Wis dipacangan. Durung? Nggih, dereng. <laughs> aku durung di uh, tekon, ya durung duwe pacangan. Oh, ora tekon iki ya. Meresake aku yen tekon. Renggani. aku kuwi nate ngimpi. Penere aku ndek pangimpèn. Besok yen aku pola kegayuan yang atiku kuwi ketemu kelawan wanita sing ora dhuwur banget, ora cendhek banget. rada piteksa, rada ya. Ora kuru, ora lemu. Yen di sekel kuwi sajak cemewel. Kok angel to eh? Lajeng ora angel kok. Bareng aku njajah desa Milangkori nglanglang tekan dintikuwi ora nate ketemu karo wong sing kaya tak sebutake mau. Ora dhuwur ora cendhek ora lemu ora kurus. Ning rada blenek. Kok ya serapenak lho rada Wew miturut aku ki dadi pangimpenku, dadi gayuanku Lah, jebul yo ning kene iki aku ketemu kelawan wanita sing saka rumangsaku kaya sing tak angen-angen. Ngerti kowe? Hmm? Sopo jajal? Lah wong nggih panggih kula to. Ha, kuwe Sing sajroning angen-anganku. Nun sewu ya, Renggani. Mengki sing Jarene rasa tresnoku ya tak kandhani. Tempuking catur nitro, banyum lebu sajroning sanubari rubuh ati nuwuhake rasa deg-degan. Hmm. Kemter rasane ati ngerti sebab apa. Ya kuwi sing diarani wong sing lagi kasmaran. Aku ngrasakake ngono kuwi saiki, Renggani. Yen kowe kepiye, Jajal. Mangkene sing tenggriya duka lho. Lho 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 lho. Kok sing tenggriya duka ki sapa? Aku bo. mau ngarep wis karo kowe yen aku ki sayektene isih Jaka ting-ting. Aku durung pola krama kok. Wis hmm? tak kandhaake yen kowe mau kandha yen to kowe Lah aku ki isih Jaka jare. Hmm? Lah Jaka ketemu perawan sing cocok harus sak jerone pangangenanku yo. si renggani lho yeah. piye panjenengan mboten dura ta Kang Mas dura piye aku kira tahu dura kok apa menah ketu wanita sing ora cendek ora dhuwur ora lemu ora kuru lho rada mblenek pas upama uh. aku ketemu jago kelawan kanca rowangku sing lagi duwe gawe Kono tak gandeng bocah kuwi heem tak gandeng terus ketemu konco kancaku pada takon ku sopo kuwi pacanganku syukur <laughs> yang besok wis dati bojoku ki bojoku wah dati disawang karo tonggo teparu karo konco ruang kuwi ngurai sini sini malah trep yo kue kue sing tak kira tak wawas ki pantas dati jatuh keramaku kira-kira biar enggak Nawi kula pripun nggih? Mboten mawon. Piye to? Tiri, tiri toh. Toh. Hmm? <laughs> hmm? dek aku nganti sak keranjang gambir lek ngrucap kaya ngene lho. Tembungke tak toto tirik-tirik kok kok mboten kemawon ki mboten kepiye to. Gak niku ora ngapa to. Hm. Mboten nampik kok. Senengane ki lho, hm. Senengane kok gawe deg-degan aku lho. sampun dura loh es Estuta tresna kalih kula tenan hm sanadyan aku lagi ketemu pisan iki klaman Sri Amukti wis deg-degan rasane ati ku ya iki ya iki jodohku ya iki renggane mula soko kuwi malah tiwas kebenaran dasare aku saka kadipaten mau ya aku pancen yo ngiras pantes kepengin dati, jumeneng dadi adipati nah moko yang dati adipati mesthi rak kudu ndegaro kowe kuwi sing bakal dadi sisianku. Wes tulung Tenan jare jam pira to ben, wis sak ben wis kono sing sing podho ngenteni ora apa-apa. Dianggep bae yen sajroning alas kuwi sing ana mung kowe karo aku renggani karo purnomo sak iki ana alas kok, ora ana sapa-sapa, saumpama kowe lawan aku iki gandeng gandheng reruntungan terus pepacangan ngono ora ana sing bakal ngaruh biru, ora ana sing ganggu. Kae apa kae ora wong kok. Lah ora ana wong pisan. Ora ana sapa-sapa. Anane mung nrenggani karo pur. Nggih, Kakang Mas, kula pitaya. kayaknya apa tuh? Watu, <laughs> watu, wit witan, wes ben. Bejo temen awak mami, wes ben. Rada wangi rapopo, wangi ki kok. <laughs> Katamu putri su Dasar indah Hingwar Piyot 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 arang-arang lho aku karyo sesaking rasa Suara kok iso pukulen kaya ngene upama beras beras apa ya iki hmm. Sinten kang arsa yo wis ana to yen bakal tutulung sing tutulungke ya rawang wong sapa-sapa aku yen kula kebaca tresna no. aduh manis rasane ngatiku yoh yo Aku kang ba kalta tulung ya ikang Tianta siadilanpun kagangku, pancen jatuh Purnomo. Loh. Kastowo. Kuwis gandeng kawan wanita. Aku kuwis gandeng wanita. Neng, perkaraku karo perkaramu durung rampung. Purnomo. Kasih toh kasutawo. Bola balik ke biye toh. Wong karo sedulur dewe kok mesti ngajak? Ara gejekanku, ara popo. Ora teges aku ngajak. akejakan manging, dok nalika ngareping kanjeng rama dipati perkara iki durung rampung mula mumpung mung aku karo kowe ditemtokke kose isen iki lho ana sirenggane kaya ana sapa iki ucawan iki malah ben kanggo seksi kowe mati ana papan kene aku sing dadi adipati ana pura kenca Kowe iki nganti ndei pangajab supaya aku temekane ning pati. Pergo kamuk ten. aku mati terus iki piye? Lho, iki lho. Lungguh aku. Loh, kados pundhita. Piye? Kala wau ngendikane badhe Lho, aku iki ya wis kandha tresno karo kowe. Tresnaku kuwi kok kaya bumi lan langit. Langit. Ning iki aku bakal ngrampungke perkara kulo dhisik. Piye punapa? Kastawa. D mestake lek. Heeh. Kowe sing minangka lair Keri kudu karo aku. Aku sing luwih tuwa. Ing kene sak ora ana perkara lair dhisik utawa Keri. Sing ana mung Purnomo Kastawa besok yen pun Kakang kelakon dadi hati pati. ing pura Kencana kowe tan wurunga bakal mukti wibawa padha karo pon kakang. Hmm? aku dadi pati, ana kura kencono kowe tak muktekke. Ora-orane kowe bakal tiba ning jurang. Kosik to wis. Wis. Kok senengane rumangsaku kowe cilik nganti akhir dewasa kok seneng regejeegan terus sing opo to? aku ora pengen regejeegan. Yen Purnomo manut karo kekarpane Kastawa kowe trima. Sing dadi adipati ana Puro bencana kuwi Kastawa. Kowe tak muktekke ora bisa. Ora bisa. Sing ngadu dadi adipati kuwi pun Kakang Purnomo. Kastawa Purnomo. Kastawa Purnomo. Eh sampun, Mas. Eh, sampun Kang Masan. Sampun kula atur ikmat. Eh. eh. Iyo, Sampun ta, Mas. Sampil dit. Sik, kok padha Oh yo, cok ngono to. Heh. Nah. Ayo ayo ayo. Apa dikira aku ya wedi? Wis. Aku yo ora wedi. Piye? Wong loro. Rama menapa antos tunggu ki mriki to, Rama? Le tenenge wong tua karo anak kuwi anak minangka sempalan daging kulit Hara kaya ngopo tak goleki kosok bali ini kue orang ngerteni kue orang gelem ngeteni Apa sing dadi penggali Bapak? anak karo wong tua bebasan itu jembolan sikil karo meipat jempulan sikil kessandung meipat bebes Dene mripat keculek, anak padha mentheleng wae. Ngono sih kurang trimo ning dalan padu ning omah padu. Yen Pak, sing arek nggo pameran iki hmm? Rebutan opo meneh? Rebutan tuwo meneh? Inggih. Rebutan donya. Mboten, mboten sampun gadah piyambak piambak Rama. Lah gini ngerti wis nggawa dhewe-dhewe kok aku ora digolekke. <laughs> pengen pados Rama menika. Lha ndi? Wonten wingking mangke. Piye? Mm -hmm. Kowe matur apa karo Rama? Janipun mboten gadah atur napa-napa Rama. Neng perkawis sekawit wiwit tasih wonten kadipaten ngantos dumuging papan mriki menika nggih namung menika Romo. Si Kastawa menika mboten purun kalah karo ngentam ketetepan sinten cobi. Kulo ngantos bingung. Wus kowe manut ngono kastawa. Kosik kanjeng ketenan. Nggih. Upama kanjeng mati pisan. <laughs> oh, ora bakal kelakon wong no. aduh kasekten ya. terus mboten Rama. Mumet aku ngrasakne kowe wong. apa? Kulo nggih terima. Kula tetep kepengin kula ingen sepuh kula ingkang tuwa ning janjine padha gelem omah Umar dhisik nggih gelem Iki calon ah nggih wonten kok nggih menika calon mantu panjenengan calon prameswari kabupaten Mening. prameswari semunugo kowe nggih Rama hmm. yen kowe arep nglenggahi keprabon kue kudu wolakrama minangka tetimbanganing urip siap rama siap sampean wonten kok rama iki nggih ucap badon wonten dawuh iki ngendi jenengmu sapa no nggih dipun tepangaken kula renggani saking dusun Randusari renggani mekaten nggih Randusari. Mboten dhuwur, mboten cedhak Rama. Mboten kuru, mboten lemu. Iya, calon mantu dalem. Rada lemo sekedhik, mboten napa. Sapa aranmu, Cahyu? Sari. Sapa? Sami. kok Sami iki? Inggih, tunggal dusun meniko Randusari uga meniko. Padha-padha randhusarine. Nggih, menika kadang kula. Hmm. Nggih, menika sedherek kula Pulungsari. Pulungsari renggani. Nggih. Purnomo. Nggih, lemu, mboten kurus, Rama. Pas. Kowemu pas dina nggece, aku entuk rada lemu ngono apa? Mboten. Lah kersa mboten nek mboten kula tabahi. Eh aja no. lunga. Ndok kene ae. <laughs> Renggani kula ngesari. Nggih. Yeah. Yen pancen kowe kuwi sak desa mestine wiwit cilik kowe tau srawung ngono to. Heeh, nah, saestu wong nggih. Menika sederek kula. Oh, sederek piye to? Yayi. Nggih. Ki tunggal tunggal simbok ngaten. Lho, oh. ngono. Nggih, nah, Bapak. Yen pancene kuwi isih sedulur rene rene rene. Rene rene. Nggih. Lah, oh kowe nggu abrakan apa? Rene. <laughs> Nene, Nok. Nah. Lah kitang sedelo nek cedhak wong ayu ki untu ya. <laughs> <laughs> Rama menika untuk garis papate Pak tak nggo ngrampung perkarane mantu menika lho Rama calon mantu izu, izu, izu. <laughs> hmm. renggani lan pulung sari wonten okay. dowo dhiene ing kalungguhan dina iki muga-muga Gusti Kang Akarya Jagat paring pepadhang marang sakabeh lelaku ning uripku ngono kaya nanduke wong kenduren Loh, aku nang omah Mudin. <laughs> Renggane Lan Pulungsari. Inggih. Yeah. Siro sakloron kuwi isih sedulur. Inggih yeah, tak isih kada. Inggih yeah, laras. Yen ngono banjur sapa sing enom apa sapa sing tuwa? Inggih, yeah. menika Pulungsari minangka rayi kula. <laughs> Iki adhimu. Inggih. Kula Mbak Yunipun Pulungsari. Mm -hmm. Ulung Sari adine Renggani. Nggih. Purnama apa yes. dene Kastawa? Nggih. Iki Rama. Kowe seneng tenan. Seneng tenan ora? Ngantos kukuting jagat kula seneng, tenan. Astu, yakin, yakin, bolokin. Kok nganggo bolokin? Kowe tresno karo anak kula nang. Nggih, kasinggihan. Iki Rama. tenan tresna no bumi tangkep langit bu. gandeng ana titikane yang renggani luweh tua, jur pulungsari iki sing enom kowe seneng sing enom apa sing tua? seneng sing enom apa sing tuwa sing niki bapak ki nek ngendikan kuwi mbok digatekke kowe seneng sing apa sing tua? nggih sing, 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 sing nem sosok tuwa <laughs> Gandeng kowe wis milih sing enom tegese iki dadi kadangmu yes. sing tuwa Purnomo kuwi sing tuwa lan kowe adine Kadhamu dhewe lho Purnomo Gastawa iki dudu karepe pon kakang lho dudu karepku ijalan uss.. kok ijolan wih kok kaya.. klam biwet ijo-ijo aku bencing tuwa aku tau tuwa rapopo wesh lolololo iki babakan kater senan lo kok uwes toh kami kok ijolan ika harap-harap iya jagat anak seni ijo jagat anak seni jagat anak seni yang antaranya purnama lankas towa dikukuh ake sing luweh tuwa minangka putraku. Nggih, ngisake dharuwa. Ora kepanutan. Ayo. Iki anek undhel-undhel kon neng. Eh. Kok kowe ngepra ora omong-omong wayahe metu. Lah hmm. aku mau dipace kok. Kok ngabani ngene tepak ken toh. Mula to mulo yen nganu sinau gending. Ah enggak aku ora ngerti kok. Njen sewu niki? Heh, acara napa niki? Jagong. Oh, jagong. Oh, jagong lah jaluk salah alamat awake dhewe. Jaluk sapa jagong kok. Sapa puntumu? Sapa? Menawi penjeran tanglet cumatang kula. Apa tanglet? Iye, tambu. tambu engga gawe. Koe lho kae ngomong apa? Iki arep Apa, apa? Hmm. Yo. Yo. <laughs> <Hey. We kuburan. laughs> lancang omongane kae ja lembung jinis iki? Hey. Dawuh kula bogang. Ana oh. wigati apa alas eh, dolanna no <laughs> Kula tulane apa ide rekreasi. Lah kreya manut langkahing suku ta ya. Pasti kaya bambangan ya. Boten wonten meneng merongso arepe kloke cakil. Kula mriki niku terus terang mawon. Apa badhe kula ibujuku loh. Sing ngejak maksul bojo kula. Bojo kula. Bojo sapa? Sing nika. Wih, ibune kuwi. Bukan niku Sing ndi niku Duh, di, ah, duh, iki Duh. Is, yes, ini berkoneh pedat ini. <laughs> berkoneh pedat. Waw ini kono kok digulaiin kono. No. Loh. Terang kono. Dian. Diyan... Ini. Renggani. Oke. Renggani ini. Oke. Bojomu. Oke. Masuk. <tuk> <tuk> Urah. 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 <tuk> kono kaget toh. Kono kaget Aku yakan respon. <tuk> ya respon kaya Ya respon kaya jolatah toh. <tuk> Kayanya dialognya kok kalah suara. kalah suara. Ben suasananya ape. Ben suasananya ape Meniko calon kula. Jalan napa? Nggih calon bojo. Eh. Yen calon bojo rapatut patut. Ning calon juragan lagi cocok. Cocok. Mergo rupamu kuwi kaya bumbu dapur. <laughs> Wah, kalau begitu miwet. Dipot. <laughs> Wange <laughs> omongan iso. Kula ajeng ngejak balik niku, Ndara. Nun sewu, ta delentre akan kalian meniku renggani kandhane kuwi isih kenyo piye to inggih setu kula tasih kenyo loh menika bogang menika abdi kula oh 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 oh, oh, oh. Ya, rak tenan to koyo deloke abdi ra penak bener kula abdi ha hmm. ning niku calon kula e niku pun palilae saking mbok rondo eh aku iki kancamu kok yo calon to. Nggih, nanging iki wis dadi bojone. Lho lho, apa neng KUA kok wis Lho, kowe ra ngeta KUA. Kae lho pojokan alas kae ana no KUA. Karejane bolone sapa ta? Lho, bolomu. Lah <laughs> kok malah menerke kono. Lah nek nek tas ora patut soale. e, ya kudu meneri. Lah patute enggur kowe karo kono. Ya iyalah. Lah yeah. uh, uh, terus kowe? Kula. Kule bojoku lho. Bojomu sing endi? Ayo jujurmu bojoku. Kowe iki nek nyang omah ya nyuk. Ya ora iso no. Lah iki diramek kene-kene mau piye kok iso? Jadine muni. Assu Eh, kowe ngtong nek suasana tong-totok. Oh, yen kowe arep ngrampungke masalah, monggo. Ya kowe, pokok suasana lho ngrampungno. Yo. Kok totok-totok ya opo? Lah ya opo munine opo? Ya. Bojoku lho, iki bojoku lho Pak De. iso Pak De iki aku to mbok Le guideur, il a battu le sol. Battu le sol. Battu le sol. Ma babi Oh, iya. Lah kuwi alah gundah role kene no. Sopo? lah, lah, oh, habis pikir aku. <laughs> abis pikir. Gantek eo, gantek alah. Goes, goes. oh, habis pikir. Lah, ganteng yo ganteng oh, Alah. Gos. Gus, Gus. oh, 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 Pak pangeran. Loh, uh, padha sapa pangeran? Padha pangeran. Atur endi? Lha iki pangeran iki. pangeran wong sesuk. Iki bojoku lho. Niku bojoku. Bener po? Bojoku lho. Jenengan jenenge sinten? <laughs> Kastawa. Purnomo. Purnomo. Mesti aku ngerti jenenge. Oh, Kasdesa. <laughs> <Lha>. Lah. <laughs> Rumangsamu koyo tukang sensus <ya>. Niki bojo kula. Iku wis dadi bojoku. Jarene mau kok kowe ngoyak-oyak ning iki ora gelem. Lah wong pentuane kaya gumpalan gajah ngono. Lah, upamane bagus ya bagus aku lele. Betul, ning munafik de'e. <tell> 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 munafik ya. Wong mesti ora sanggu iso ngomong lha beneran gajah. <tell> Piye ya digagas-gagas. Heeh. Uh -huh. Omongane Kang Marwata kuwi ngapusi sokan. berarti berarti toprak kok berarti kan milenial milenial lah kok ya. berarti boten sida itu bojo iku wis arep dadi garwaku wah gandengan bareng Jen kowe nduk kowe butuh gandengan bakal dadi garwaku <pukle> <Yep>. <Aa>! karo <susuk> aku wah eh, ya jeruk minum jeruk eh kowe malah apik lah kok kan dapat kepala jenggot <susuk> <susuk> Nah, Wajah waduh iki tiwas nyewa kanggo bi manten eh, eh, gojekan terus wis wengi iki. Oh iya, ya kuwi ditoktok. Lho, ditoktokke terus kon ngapa? Heh, ketoke Oh iya. Nggih, nek ngoten kula Eh, kok sik ta kok nggih ngene ngoten. Lah iki piye? Nggih, ngaten nyuwun pangapuntene wong kula niku sak tenane abdi ingkang nderekaken menika.

Ora payu tanggapan mayang ono prak. Kowe iki wah, wis <laughs> iki ana renggani karo pulungsari iki kira goleki. Nggih. Kowe muni piye? Anu niku wau kula pun sajang kalih Jlebung. Wong sing ngomongke akeh bayarane gedhe Sleng kula goten Jenengku ki dipati. Adipati nah. Adipati Braja Lelono. Wah, jeneng kok Braja Denta iki. Wah, kowe Sembrana kowe. Adipati. Aku ki adipati Braja Lelono. Wah, nu prak yo gagah Wah, kowe derajat batur lho. Kowe derajat batur meneng. Wah, derajat batur kan meneng. Ora masalah. Wah, dalang toprak ngene iki nyemplangi Renggani Kulungsari. Rajure Ciaga. Iki sapa iki? Adipati ing pura kencana. Adipati pura kencana? Wah, salah suki. Kujurnya. Hahaha. Ini yuk, kuyulatak-latak, sawi sing ertain yuk. Sopo jatin aku. Opo karap? Aku ranti karap-karapku ya, adipati. Banjur. Aku sing tak karap kaya bocah waidok loroi. Cah loroi. Wicaron bocoku. Wisopo wih. Kok wani-wani, njok aku calon bojone Pulung Sari. Sopo gue? Kastowo. Aku Purnomo. Eh, Pulung Sari harus Melorot derajatmu. Gue mau ngitri mau itu pangeran anak adipati, adipati kering. Gue ngarani adipati kering, Yang tak ukur ora pantes. Wong pantes ya adipati sing suge. Eman-eman, eman-eman ayumu. Anda. Mumpung udah kebacut, mulu pangsok aku. Oh. Aku tuh tuh ya. Aku gor kintol. Ora aku gede. Bola bali, bola bali. Tembung nek mboten. Saiki ngene. Timbang kedua wektu. Tembung sing ora prayoga. Pulung sari karo renggani iki calon bojoku. Pulung sari renggani, pikiran kowe kok gorentuk mung pangeran. Semisal namanya anak Bupati kere, yadipati. Nah. Ise suki, melu ngayomi, pres. Iki aja melu-melu, iki berkorotah. Iya. Lu nanti ngampo ke? Kowe keno. Ndalu renggani kelawan pulung sari, iya wis gemblun dong ngustakani. Tak, turun sih. Dah! Yeah. Ayo, oh. ayo, oh. ayo, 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 아 kowe piye yeah. diteruske pokoke entuk ora entuk bocah wadon loro kuwi dadi wis dadi hmm. jatuh keramaku ramaku kulumsari yes. tak kadhaluk kastawa tak jaluk ayo kowe tanding aku <tis> Oke, okay, so oke, okay, so oke. Okay. Uh. Boktan, Boktan, Boktan. Aduh, gila dia. Pengurang! Gila. Alah, alah, kikok. Nih, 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 di pantai nih, Nek, Niki. Niki, aja ditunjukin Pak, Nek. yen dhewe isin terus saking karepane bakal mundut karo calon bojoku -e. tumekaning pati. Ah jenengan pateni, hmm. kula patenani dhewe. Lah wong Agustri Gustri Gustri, ampun ampun. Ka. Ne eh. ka. Menika Kang Garwo lho, menika Kang Garwo. Lah diugemi kok. Niku nembe. Mentolar mayu arep bojone. Yang menika niki sing pateni. Nah. Kang Mas, pripun? Pun sumbu? Nggih. Yo. Sampun saged ndawakke sumbu dereng. Eh, Suri. Aduh, aduh, hey, uh, ten, aduh, aduh. Menyuruh Pak Puten, enten kaya ngajeng kejah ini. Eh, di, eh, it eh. Iki oh, ogen, eh, eh, Lho ini mau menungso, toh. Aduh. Wah, Eh, ngapun, uh. Dikira caga, wap, ya. Ngapun, ten, pastok, purnomo. Purnomo. Haku ngurupang sakni. Luput, lana kunyuan pangapuro. Utamane, klawan, kowedi hajen kasturi. Uh. Oh, niki, iya ta, ya pundha. Heh, kok pundha. Pundha. Niki babeh pundi Kang Mas? Aku ngrumangsani sing kleru. Aku njaluk pangapura. Nggih, yen njenengan wis kawon kok kisinan to? Ora. Mboten isin. Gih dipacot kemawon monggo. Ya isin. Lah nggih wong kula niku tresna kaliyan panjenengan niku sanget Mbok inggih sampun, trimah mawon bojone kaya ngenten niku ditampi napa no entene mawon. Iya. Pancen menungso kuwi kebak marang luput tuminta kang lali upo neh gede marang lina. Aku cinta maneh. Tetep tresna kelawan sira mudhe. Kang Tekan kuku teng jagat wis disekseni dene Kasih tau Wis, kau jalan ngomong hmm. gini. Orang... Masa kau jatuh, lu pengen. Wis, sakar, wis bent. Sang hati pati, bro Jelono. Beribun, kahanan kangkau yang manggini, iya. Opo pancen sak temen iwis bisong lalem marang sakabeng teminta'u. Mm -hmm. Aku ra bakal lincat marang aturku mau ngarep, aku iseng rumahasani langg-langganani sakabeng keluputanku, utamanihku marang garwaku, mm -hmm. lan uga bocah loro iki tetap dadi judhuni anakmu. Iya, yen pancen kaya mengkono gandeng kabeh wis tinemu kanthi rayu. Dinis menunggo bisa kapikut orang nganti kaperjaya dening anak-anakku. Yo. Kanggo nyambung kekadangan ayo takjak bareng Ondrowino ana ing negaraku. Matur nuwun ya iki muga-muga dadiya kabeh pepeling tumraping aku lan aku sesama maneh mugo muga dadi lodo marang liyane. Yeah. Ya.